Bismillahirrahmanirrahim. Dzikru nasabihi wa mauladihi wa maulidihi wa mansaihi wa mabda'i talabihi lil hadis. Terus saniki nggih mun lami ada film tentang Imam Bukhari. Ada juga banyak buku tentang Imam Bukhari. Mergi diyakini ulama ahli sunnah sak dunya. As-Sahul Kutub Ba'da Kitabillah. Sause Quran niku paling otentik niku kitab sing dikumpulno kalian Imam Bukhari nggih. Namine niku Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari Al-Jufi. Sinten namine Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari Al-Jufi. Niku seangkatan kalian Imam Ahmad bin Hambal, luwih nom sithik. Seangkatan mbek sing aran Sahih Muslim. Sami-sami menangi Imam Waqi'. Terus Imam Waqi' niku guru bersamane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i angkatan awal. Terus junior-junior berikutnya kemudian lahir golongan Imam Bukhari, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Muslim. Ini kita rungokno tenan ya. Kenapa hadis itu begitu penting? Karena setiap kebenaran sejati ini rata-rata tiyang ngeklaim qala Rasulullah. Muni qala Rasulullah itu sensitif banget. Ima dekne iku wong saleh, kepengin semua prilakune istinad bergantungan ambek panduane Kanjeng Nabi. Wa imma dekne pancen ngerti nak pendapatnya salah untuk menteror pendengar, dekne mengatasnamakan Kanjeng Nabi. Itu sama-sama bahaya. Sama-sama bahayanya adalah orang soleh yang yakin dalam satu dua kebenaran muni qala Rasulullah, ternyata Nabi tidak mendengar, tetap dia pendusta. Dan ancamannya adalah mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang dengan sengaja bohong mengatasnamakan saya dawuh Nabi, berarti padha karo tempat satu kursi, ngemesan satu kursi falyatabawa maq'adahu, dia menyediakan tempat duduknya di nerungono tenan, terutama sing khusyuk-khusyuk sing saleh-saleh. Jarene Imam Muslim temu mukadimah Sahih Muslim, lam naras solihin akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong sebohong mereka kalau saat ngendikan ngutip hadis. Mane hati-hati dadi wong soleh, perkarane dadi wong soleh sithik-sithik mesti ngistinatno ning Kanjeng Nabi. Kadang niku saking bodhone. Mergo nak Nabi ra dawuh tenan senajan to barang apik, kemungkinane iku ana kebodohan massal. Dan itu ngeri. Misalnya ngene contoh paling gampang. Ada orang soleh sing saking yakine pentingnya tarawih. Terus dia nggawe hadis atau mengira itu hadis. Kalau baleni malih nggawe hadis atau mengira itu hadis. Karena kadang orang soleh itu ra niat dia hadis, mengira itu hadis. Wong kadang yo budune ra karuan. Terus dia cerita, kata Rasulullah, orang yang sholat tarawih di hari pertama ganjaran kok Nabi Adam, kedua kok Nabi Idris. Sampai kentekan Nabi selawe. Ke tanggal selawe itu Nabi terakhir, padahal Nabi sing wajib diapal mau selawe, padahal jono tarawih 26. Wong golek Nabi limongkas berarti dene Quran. Itu nyata. Kemudian ahli hadis sepakat dan ahli tarikh juga sepakat hadis itu pasti palsu. Karena Nabi tidak mungkin melafadzkan kata tarawih. Satu, bahwa istilah tarawih itu dimulai dari Sayyidina Umar. Karena pendiri tarawih dengan cara seperti itu adalah Sayyidina Umar. Nabi boten menangi. Sehingga bahasa tarawih saja itu sudah salah kalau itu dilafadzkan Nabi, enggak mungkin maksudnya salah. Kedua, zaman Nabi Sugeng nak ngendikan pokoknya mangkoma Ramadan imanan wahtisaban. Kalau tarawih jelas enggak. Apalagi di hadis-hadis sahih Nabi pernah ke masjid
itikaf kemudian diikuti orang banyak hari 1, 2, 3, 4 bareng ngerti diikuti orang banyak kemudian Nabi tidak pernah keluar. Ketika jamaah di masjid menunggu Nabi berikutnya ngendikan, saya tahu kalian menunggu saya, tapi saya tidak keluar sengaja supaya saya tidak mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Kalau saya ke masjid terus qiyamul lail dan jadi imam, maka kamu mengira wajib. Dengan kenyataan hadis sahih seperti itu, orang akan mudah menvonis kalau hadis yang dianggap hadis tarawih 1, 2, 3, 4 sampai 30 fadilahnya seperti itu diyakini tidak benar. Meskipun targhib fitarawih menyemangatkan orang tarawih itu bagus, tapi orang perlu makso atau mengatasnamakan itu hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu masalah paling sensitif ila yaumil qiyamah. Ana wong nganti berbendera hitam, nanti berserban hitam-hitam, iku ya apik. Tapi kadang-kadang setiap orang itu mentautkan diri, mirip-miripno gambarane Nabi, sampeyan pasukan pilihanku iku tahta royatin sauda. Di bawah bendera sing hitam. Terus orang mentaut-tautkan diri mirip-mirip seperti itu. Itu yang jadi perdebatan ahli hadis. Ketika ada riwayat itu arahnya kayak apa? Jadi tiap orang mesti mengklaim itu sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu pancen angel tenan ki. Malane pertama Imam Bukhari kecil neliti hadis. Itu mulai umur 10 tahun. Nggih kula waca biografi. Kenapa begitu penting figur Imam Bukhari? Dekne niku mulai alim hadis. Niku alime dimulai dari kitabul Jarh wa Ta'dil. Jarhun maknane nyatoni, wa Ta'dil maknane meluruskan. Salahna wong khusyuk saleh. Imam Bukhari percaya dekne khusyuk saleh, tapi nek ngriwayatno hadis dites. Misalnya kon lafat telu kok bariku 1 jam lagi rubah, berarti ora kena diambil hadis mergo lalinan soleh tapi nopo lalinan. Atau dia soleh yo ilingan tapi ora tau ngaji hadis minimal 10 tahun, yo ora tintel be Imam Bukhari. Tidak ahlinya, pasti ngawur dia. Sehingga Imam Bukhari masyhur mensyaratkan rawi yang boleh meriwayatkan hadis itu harus al-luqi wal muasyarah. Dia ketemu sama gurunya dan lama berkawan. Sehingga suatu saat Imam Bukhari pernah ada orang ahli ibadah, soleh, alim, latih, apalan kena jindel. Pas Imam Bukhari kesana itu nyeluk khimar, manjan contohnya khimar. Cuma biasanya kayak Jawa itu khimar diganti pitik. Ya contohnya pastinya khimar. Khimar itu bedal. Terus wongnya itu pura-pura seakan-akan menggenggam seikat rumput. Sak, kalau ini kantong sak, tapi bukan kantong sak, saya juga ada Korea orang itu. Sak, nah, itu kayak tiblun itu semacam apa nih, dedak. Seakan-akan tuh, gara-gara ngoten terus si mari itu teko, bareng teko dicekel. Imam Bukhari tanya, ya Syekh, apa di tempat itu memang di wadah itu betul ada tiblun, ada dedak? Ora aja, mau aku bodoni himar ben teko. Langsung Imam Bukhari mulai boyong. Kenapa gak jupuk hadis ke orang itu gak pernah bohong, tapi tahu bodoh nih khimar, gak enak. Cuma lagi Jawa nyontokno iku pitik dari Imam Bukhari, ana guru di Imam Bukhari ngukur pitik seakan-akan gelang jagung, terus pitike moro terus dicek. Tapi ajane contohnya iku khimar. Muga gurune iku ora ndek pitik, tapi ngene ke Jawa iku nyontokno khimar diganti napa? Pitik. Jadi kalau kue serah bakal jadi rawi, BPKB utang bodoh. Imam Bukhari ku wong bodoh di khimar wae darani. Bodoh ni artinya gugur jadi rawi, mbok bodoh ni, bodoh ni pitik. Pemenang kalau bodoh ni lele, mbok rumah fangane saya. Sebelum para pedidol, itu bodoh ni. Tapi Imam Bukhari napa? Bodoh ni. Mana bok kawekno
bareng cek cuwili bayine mbok pisahno mbek ibuke ben nang anak menawa bodoni jare Mburi. Mereka memisahkan anak ambek napa wong tuwa. Sawangane ramah di rumah jebule komersial ya cari Mburi. Bodoni napa? Jadi makanya rawi terbaik dalam hadis itu rawi sing dipilih Imam Bukhari. Kalau Imam Bukhari mengatakan orang itu adil, berarti luar biasa. Mereka nak wong saleh problem itu lalinan. Nomor loro itu gampang barang apik. Wong saleh itu ya di penyakit. Nggak barang apik, sawangane didhawuhne kok Kanjeng Nabi terus nurut. Padahal barang apik itu ra sangka Kanjeng. Makanya dalam ahli hadis ini unik ahli hadis. Kowe nak nglakoni barang apik, ora oleh yakin iku kok Nabi. Pokoke yakin Nabi ku setuju. Tapi ora usah muni kala Rasulullah. Mergo nak muni kala Rasulullah, engko Nabi ku kepalsu kabeh hadis. Misale ngaten. Kalau di tamu tak suguhi gedang goreng, ambek kopi. Bareng tamu wis mangan gedang goreng, mangan kopi. Kala Rasulullah sapa sing nyuguhi kopi mbek gedang goreng. Kan yo aneh Nabi kok ngendikan kopi mbek gedang goreng. Ku Nabi pirsa kondi ana kopi mbek gedang goreng. Yo mau kita nglakoni iku berdasar hadis umum, mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Tapi ora usah muni sapa sing nyuguhi kopi, nyuguhi gedang goreng nang tamu ngene-ngene. Lah wong saleh dhisik ku sampean kebodhon nganti sawangane Nabi ku ngomentari mbako, ngomentari akhire wong kan ora ngandel. Mosok Nabi ngomentari mbako. Wong Nabi ora tau pirsa rokok gudang garam kan wong curiga kok nganti tok. Sehingga hadis tentang harame rokok tok mbako bolu seton. Ahli hadisnya curiga. Masa Nabi ngomentari mbako. Jadi itu ciri khas ahli hadis. Pemenang riwayat-riwayat yang berlebihan dari rokok itu ya setan. Mereka pasti usir pangeran ke swarga itu setan ke pelayu-pelayu. Nanti kebuyoh lah, kebuyoh itu jadi bagus. Ya kayak kiai sekarang rokok nganti duwe tareh ngoten. Kalau nate ketemu kiai sepuh senane ngedar roh harame rokok nu antos. Ajiran pirsa Gus ngene mereka takoki. Kala bahas swarga ra elek. Lah kok elek? Tahu duwe iki setan. Wong penduduk swarga ora ngono kok malah tahu duwe ya apa? Setan. Dene kok iya Gus ketok iki kok kadung. Jenengan sing cerita dari setane sing apa? Yo. Dadi macam-macam. Jadi ilmu hadis itu unik. Barang bener lah. Nak Nabi ra ngendikan tetep ra oleh meninggal. Misalnya tarawih wae barang apik, tapi kira oleh ngendikan Nabi ngendikan nak tarawih hikmah ngene-ngene ra oleh. Kalau kita tarawih niati, tarawih iku masuk kategori qiyamul lail. Tapi kira oleh muni Nabi ngendikan tarawih karena bahasa tarawih itu dicetuskan oleh Sayyidina Umar. Bujliman nang ilmu hadis bujliman. Tapi ini penting. Dawuh Sayyid Muhammad, kalau ada kebaikan dan itu memang kebaikan, kemudian karena kebaikan itu ada targhib, ada sanad bahwa Nabi menganjurkan kebaikan itu akan bahaya jika Anda bilang muni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahayanya adalah kebenaran ini misalnya min darajatil mubah ila darajatil wujub atau ila darajatil sunnah. Bahayanya adalah sejenis ini akan kamu katakan wajib karena menghentikan Nabi. Padahal ini barang mubah yang menjadi jembare rahmati Allah. Kowe oleh iya oleh ora. Said Muhammad nyontohnya kayak al-ataqa as-somadiyah. Al-ataqa as-somadiyah adalah jika ada mayit itu wong mati. Dan mayit itu terbebas saka neraka, itu ada perilaku tertentu. Ini rungono tenan iki. Ada perilaku tertentu sing orang itu disuruh baca kulhu ping pinten? 1.000. Mriki ping pinten? Gak terkenal sampean ya sing Ataqa Kubra pinten? 1.000. Sing kedua. Riyen Mbah pesen Mbah kula riyen pesen niku 4.000. Niki rungono. Itu jenenge Al-Ataqa As-Somadiyah wale. Tapi nek mriki selain Ataqa Kubra sing Indonesia. Sehingga banyak orang mati terus putune utawa anake kepengin bapake ora mlebu neraka. Wong dikumala maca Fatihah pinten? Maca Qul Huwallahu pinten? 100.000. Sing nganggo jagung diucalo puas-puas sing. Kula diundang tiyang bolak-balik ra tau teko. Gus mengke bapak kula Gus Ataqa Kubra. Moh, bapak-bapak kula dhewe ngundang muak. Nggih teko dungane tok moh. Sacara ra mutu ngene. Bapak-bapak dhewe
Saya ini sebutin. Dhisik mbahku wasiat ngono tak waca dhewe mbek bapak sak anak-anak. Kowe wong wong mbok undangi ra mula di bapak mbok jak kangelan nang mriki aneh-aneh. Bapak-bapak muda sampai ibu neraka wong liya kon ngedang. Wah, aneh-aneh. Kalau ora setuju nih perkarane tak delok sing guri-guri ku sak gegebrok. Ora sitok-sitok. Nah itu dawuh Said Muhammad justru menjadi legal. Anda boleh melakukan itu, tapi syaratnya ki aja muni ku qala Rasulullah. Boleh, tapi kowe ora muni oleh. Alasannya masuk akal. Justru setelah kamu katakan qala Rasulullah itu menjadi aturan. Nak syaratnya bebas kudu muni ku. Nak Nabi sing ngendikan, sekali Nabi ngendikan itu kan di ACC langit, di ACC malaikat. Mergo dawuh Nabi dawuh kekasih pangeran. Sehingga nek ana wong mati diwacana iku mlebu swarga, misale sing ra diwacana ora wan mlebu neraka, mergo iku aturane Kanjeng Nabi. Tapi nek Kanjeng Nabi ra ngendikan, malaikat iku misale ruhin mati ra di takok kubron kan malaikat ra apa-apa, nabine ora ngatur ngono iki ra apa-apa. Tapi nek Nabi sing ngendikan kan jadi aturan. Artinya justru resiko nak kebaikan kabeh di atas nama Nabi kok terlalu sakral, terlalu apa? Ya kaya ngeten. Saya itu menyuruh barang enggak penting. Misalnya ngomong Ruhin, Hen, aku tuh kono rokok. Rokok itu barang makruh. Tapi berhubung aku gurune Ruhin, cara etika Ruhin agak nurut itu murid elek, dikongkon gurune kok gak. Itu resiko dalam ilmu hadis. Barang hakikate mubalah, tapi karena melihat yang merintah itu bisa jadi wajib mau. Hukumnya rokok itu makruh kan. Tapi hukumnya Ruhin tak kongkon nurut, wajib wong murid gurune. Akhirnya nak Ruhin gak nurut, ya kabeh santriku ya sepakat. Oh Ruhin celek, jika kon kene gak nurut. Ndak bisa mengatasnamakan, mari kiaiku ngongkon barang. Lah Rasulullah lebih dari guru. Sekali ngendikan, Nabi ngendikan barang mubah, kok sing ngendikan Nabi kira nurut itu dirokok pencit. Misalnya Nabi ngutus Ruhin, hen aku gak enak teh. Gawe teh gak berdoain. Hukumnya ya ora wajib. Wong teh gak wajib. Terus gak nurut terus takoki nang Nabi. Hen kok ora gak enak teh. Barang ora wajib dilakoni ya Rasul. Wah, mesti apa mencet iki. Resiko dikatakan dewe Nabi adalah mubalah nanti menjadi wajib. Artinya kalau semua kebaikan di atas nama Nabi, nanti yang mubah pun berstatus wajib. Mergo sing ngutus Nabi kok kowe gak nurut. Mulane Nabi ku ora oleh adzan. Adzan mbek imami kabeh ulama dawuh afdal adzan. Tapi orang ulama sing tentang bagaimana mungkin afdal adzan wong Nabi ditakdir jadi imam tapi Nabi ra tahu adzan. Padahal Nabi itu afdalul khalqi. Kalau afdalul khalqi pasti dipilihkan profesi paling afdal yaitu imam. Nyatanya Nabi jadi imam tapi ra tahu jadi muadzin. Dawe ulama tetap afdal adzan. Alasannya Nabi memang enggak boleh adzan. Mergo nak Nabi adzan salat jamaah sing sunat dadi wajib. Wong sing nyeluk Nabi kowe ora teko. Jadi adzan golek wong sing rapati penting mergo nek sing adzan Nabi hayya ala shalah Nabi sing ngendikan ngono kok kowe ora teko. Oh pangeran tersinggung iki kekasihku ngundang kok kowe. Kok tapi nek sing adzan Bilal kan Bilal wis apa ora. Dadi ulama ku pikire nganti tok kono iki bisnis. Dadi Nabi ku dilindungi dari sesuatu sing bahaya, bare-bare tetep sakral kan. Ya elek to misale Ruhin tak celuk Hen rene, gak moro elek apa meneh sing Bali. Dadi khase guru iku barang mubalah, nek sing perintah guru iku wajib. Makane Nabi ora oleh adzan, kok Nabi adzan hukume jamaah ra itu sunat, tapi dadi berdoain mergo sing nyeluk. Piye gitu. Ya hati-hati, jadi semua kebaikan mulane ana aturan hadis ora oleh sidik-sidik muni qala Rasulullah meskipun dalam kebaikan. Takutnya nanti itu bahaya. Bahaya tuh misalnya terawih buat atas nama dawuh Nabi sama orang terawih kan kriminal tenan. Dawuh Nabi kok kowe gak napa nglakon. Lha paling kangen bab hadis. Mulane ngaji hadis itu benten sampai ngaji kitab tasawuf, ngaji hadis itu sensitif. Nggih, mulane niki penting kula aturaken. Mulane dawuh sampai saniki selalu ada al-muhaddis al-kabir ya terakhir wong modern kula ora nggih Said Muhammad. Mengke kula wacana nggih di antara cuplikan-cuplikan napa aturan-aturan mengistinadkan napa kebaikan
Iku justru tetap baik, nak gak di atas nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh ngistinatno tapi ning hadis umum, tapi ora oleh persis iku ya mau misale kowe ndongakno wong tuamu supaya mlebu swarga. Wis pokoke ngongkon ndongakno mayit iku kesunatan. Wis ngono tok. Tapi ora usah muni dawuhe Nabi nek ana mayit diwacakno ataqah kubro. Iku ngene iki, wah resiko kae. Angger ana wong mati ora ngono, sawangane ora anut panduane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi eling-eling iki kok sampean saiki delok nggih zaman akhir iku akeh pergerakan macam-macam. Kadang-kadang berdasar dawuh Nabi. Padahal ahli hadis gak ngakui nek iku hadis sing ana ning hadis-hadis. Paham nggih? Dadi nek ana hadis sahih nggih nomor 1 sing diakoni nggih Bukhari, nomor kali Muslim. Terus kemudian sesuai urutan al-ahaditsus sittah. Ini Imam Abi Dawud, Imam Tirmidzi, Nasa'i. Terakhir kelasmen paling rendah itu Ibnu Majah. Ya, kelasmen paling rendah itu Ibnu Majah. Tapi itu masih dalam al-ahaditsus sittah. Ya, dalam kategori al-ahaditsus sittah. Di kalau baleni malih ya. Nah, ana kebaikan, kamu harus melakukan itu berdasar umumnya Nabi merintah barang apik. Tapi kira oleh dalam persisnya kebaikan itu, kowe nyebut qala Rasulullah. Mergo kok bingung tenan. Gawe Kanjeng Nabi sapa nek ana tamu nyuguhi kopi, nyuguhi gedang goreng mongko ngene-ngene. Mesti kok dadine ngene, suatu saat rungokno iki. Ana wong ndek tamu, ora ndek gedang goreng. Duwene iku roti misalnya. Wah kok roti rasunah rasul. Hadise gedang goreng ini kok roti kan terus ruwet kabeh. Nggih mboten. Barang ono tamu ono modern duwene pizza kok malah pizza hadise piye. Bingung kabeh kan gara-gara hadise sapa sing nyugoi. Lah kok misalnya tarawih gajarane Nabi Adam, Nabi ngene-ngene ono tarawih hari ke-6 likur 17 kentekan Nabi kan. Kok tarawih nang hadis tarawih ngono, sing tarawih di tanggal itu. Tanggal 1 kaya Nabi Adam, sing tanggal iki nganti iki, tanggal iki nganti iki wis repot kabeh. Ini kalau ada kitab, ini kitab ini terkenal sekali. Ini kitab Abu Abdul Farad, ini kitab karangan Sayyid Muhammad, beredar sak dunya. Beredar sak dunya. Kalau sinau ini berkali-kali. Kalau khatam teng dalam berkali-kali, kalau betul teng Mekah, kalau khatam bahkan nanti kalau betul teng Masjid Aqsa. Akhir-akhir ini sering kalau sinau ini. Sering kalau sinau ini. Sing misalnya al-ataqah as-somadiyah. Nah, teng mriki darane al-ataqah apa? Kubro nggih. Nggih. Sing jenenge niku madzhab Malikiyah. Kita kula tonton. Gak bisa sampean ngerti khas-khase cara pandang ahli hadis. Yo oleh sampean lakoni oleh, tapi ora usah muni iku hadis. Ya sok lakoni iku barang apik. Napa? Dilakoni. Mergo nak muni hadis resikone ngeten. Suatu saat terus ana mayit mbok yasini. Kok yasinan? Hadis iku surat Ikhlas kok dadi apa? Yasin. Oh, ya kan terus dadi masalah terus. Paham ya dados napa? Masalah terus. Nah, tapi nak sampean gak yakin iku hadis, misalnya ana melanggar kan ora pati piye-piye wong ora dawuh Kanjeng Nabi wae. Paham sih kalau maksud wong ora dawuh napa? Kanjeng Nabi. Ini kalau baca ya. Ini kita kitab kula halaman 117 dan kitab Abu Abdul Farad. Di kula waca teks ini. Bismillahirrahmanirrahim. Misale sing ana hadis ora apa-apa nek sing ora ana misale wa jaa fi musnadil Bazzar marfu'an. Ya, iki kula waca ya. Wa jaa fi musnadil Bazzar. Bazzar itu imam sapa pokoke ora populer kaya ala hadisus sittah. Mangkoro akul wawaw ahad mi'ata alfi marrotin a'taqahu wa huminan nar wa tuhummila anhu tabi'at atau wa tahammala anhu at-tabi'ati. Ini sing riwayatno jarene Imam Bazzar marfu'an. Marfu'an itu sebetulnya hadis itu dianggap sampai Nabi, tapi mbuh bodho Nabi kok. Sono hadis wong sing maca kulhu 100.000 kali dimerdekakno kon neraka. Dawuh Sayyid Muhammad sebagai ahli hadis wa hadza hadisun dhaifun jiddan. Hadisun dhaifun jiddan.
Wa hadzal adadu huwa al-ma'rufu bi ataqatis somadiyah. Jumlah 100.000 al-ma'ruf dikenal jenenge al-ataqah as-somadiyah. Sing cara mriki napa? Ataqah. Waqat nasat jama'atun min mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqatis somadiyah. Wa haddu ala qiraatiha. Haddu mendorong wastimaliha. Minhum Asy Abdus Salam. Satrusé wal Arif Abu Zaid Abdurrahman Al-Fasi wa Syekh Muhammad bin Abdul Qadir Al-Fasi wa Syekh Abu Abdullah Al-Misnawi fi ajwi batin lahum fi hadil masalah. Bon, niku jari madzhab Malikiyah. Terus kula waca ini ruwakno tenan. Kullu haula'i istahabbu ataqatus somadiyah. Kullu haula'i istahabbu ataqah as-somadiyah. Mereka mensunatkan ma'atirafi ba'dihim kal misnawi bisid dati du fi hadisnya iktimadan ala anna hada minal fadhail. Terus faman sa'a yastamilaha raja'a husili mafia fala ba'sa bidzalik. Tak sepen nglakoni ya ora apa-apa. Ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi malah ini ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi. Tapi syaratnya ora oleh yakin nek iku dawuh Nabi. Hatta la yaqa'a fil kizbi alaihi, sehingga dia tidak mendustakan atau mencabut namanya Nabi. Jadi paham ya? Jadi justru kebaikan nak spesifik muni dari Nabi, juga bentuk kebaikan itu spesifik malah masalah. Karena kalau kamu atas nama dawe Nabi dan ternyata Nabi gak dawuh, resikonya tadi. Oh, wong mati kok mbok yasini, hadise iku macakno kulhu ping 100.000. Mbok misale kuwate mau 4.000, mau hadisnya 100.000 kok korupsi. Karena terus kita ini benturan mbek figur sing bernama Kanjeng. Tapi nak dawuh dijazai Ki Mustofa. Ora apa-apa, cuma kiai dene dhewe iku menawa ora pati paham mulai ngomong ngene enteng. Jadi malah syaratnya itu ala syarti Allah ya'taqida subuta dzalika anin nabi hatta la yaqa'a fil kizbi alaihi. Jadi malah aneh, malah syaratnya itu ora oleh. Ya aku mau resiko sekali kalau semua ibadah kemeni dari Nabi. Resikonya adalah yang tidak sepersis itu akan apa mas? Masalah. Tak contoh namanya misalnya hasbunallah wa ni'mal wakil, walau itu. Jumlahnya loh gitu. Jumlahnya itu salah paham. Nak macane kulhu hadisnya jelas. Nabi sering muji kulhu, macane kulhu loh ya. Tapi nak engke-engkean jumlahnya nanti berapa? 100.000. Itu mesti ra Nabi. Akulah yakin Nabi gak kersa ngendikan ngono. Nabi khase yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. No Nabi kok ngomong wiritan 100.000 tak. Gak, aku sering dijauh di sana enggak itu tidak Nabi yang saya kenal. Dasar aku ya malas lisan. Wah, semuanya kiai digambar kan. Mesti aku kon teko kon mimpin ora nganti bar terus isin. Wah, akhirnya kan ngempet. Lah aku pengen ngrawuhi kan rapat delok wong akeh. Masing nom-nom ngrawuhi aman. Nah, kene kiai gede di sawang wong akeh. Dadi sunah malah. Ya jadi nak macane kulo bener hadisnya sahih, tapi nak jumlahe pinten 100.000 ke yakin iku keapian, tapi kira saya yakin iku sangka Kanjeng Nabi. Iki misale tak dudono meneh misale jumlah wiridan napa hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Dan iki menjadi niati ngaji hadis ya ben sampean ngerti. Iki sithik-sithik wong geger perkara hadise sahih ta ora kene ta ora. Rumangsane wong ngono luwih ngerti timbang kula nyek wong. Kula wis sering kok Pak, amalan-amalan pesantren itu ada hadisnya ndak. Dia ngajak bantah-bantahan apa ngajak ngaji. Nah ngajak ngaji tau lah ngajak banyak orang dia ngalim aku macam-macam. Contohnya monggo istilah hadis dhaif sahih ora roh kok geger mlakukan. Misalnya ini hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir fadilai misalnya. Nah, misalnya kalau waca bayanu kaifiyati hadal wirdil azim, carane wiridan hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ya kita sepakat ya, maca hasbunallahu wa ni'mal wakil sunat ta ora? Sunat, yakin? Yakin. Sing sunat itu sing tanpa cara. Ada bangsa cara misale la ilaha illallah gedhe ngene. Wah, bangsa niku gak meyakinkan. Nak nganti sak carane to. Bahaya nak nganti sak carane. Pokoke niki kula waca dawuh Sayyid Muhammad. I'lam annal ulama qad rattabu qira'at hadil ayat bi adadin mukhtalifah wal adadul masyhur huwa iki 400 widak. Ana sing darani 950, ana sing darani 19.000. Waduh. Ana sing darani 4.000. Terakhir ana sing darani 7.000. Syaraté ben mandi maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Salis ditagih wong ra sipil macam-macam. Sesuai kepentingan masing-masing. Nah, kalau waca iki dawuh Sayyid Muhammad tenan. Wa kullu hadza ladaihim bihasabi ma'rifatihim wa ijtihadatihim. Walam yakul ahadun minhum annahu marwiyun anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bidzalika zalat anhum al-uhdah fin nisbat wa bari'at minhum ad-dhimmah fin naqli. Maca hasbunallah ni'mal wakil jumlahe pira wae tetep apik. Ada ana wong sing muni kemenyek jumlahe 900.000, 700.000, carane ngene. Iku mau ulama sing dawuh sesuai rasa yang mereka terima sangka Allah. Tapi tidak satu pun sing mengklaim nak kaifiah iku jumlah iku sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya resikone nak sangka Nabi ngono. Kowe bar salat maca hasbunallah ping 3. Malaikat penyatet ganjaran ku ra sida. Jare Nabi ne 7.000, saenake wae maca 3 terus mire. Iki kan repot ya ta ora? Karena malaikat mesti anut konstitusi sing didhawuhno Kanjeng. Misale tenan Kanjeng Nabi ngendikan, hak kena maca hasbunallah bar salat ping 7.000. Bareng tak waca ping 1.000 aku mire. Malaikat kon nyatet ganjaran kan tetep mau. Undang-undangnya aturannya 7.000. Saenake dhewe iki maca mau 1.000. Tulis ndak ya? Ya ndak mesti pilihane ndak. Wong aturane 7.000 kok. 1.000. Kaya kowe tuku pizza, regane 20.000 kok bayar 7.000 ya ora entuk. Iya mulane agar bangsa ngono iku mesti ra kok Kanjeng Nabi. Mulane do gawe jumlah wiridan niku sakmene. Tapi jumlah sing aneh-aneh iku kok ulama mursite ora kok Kanjeng Nabi. Angel lho ngaji ilmu hadis. Lah ngono ora tau ngaji selawase kuliah itu baru kapan ngatur hadis dhaif hadis kowe ora. Lah kowe dhewe sing disalahne ya ora roh pisan. Ya perkara kan padha ora roh kok salah-salah. Padha ora roh kok apa? Dadi eling-eling yo. Dadi ning muqaddimah Sahih Muslim sampai Imam Muslim ngendikan lam naros solihin akdzaba minhum fil hadis. Aku ora tau wong saleh sering goroh kaya gore mereka ketika saat malah ngendikan apa hadis. Wong saleh ku mah bodoni urusan duit. Tapi kadang-kadang saking semangatnya yang kebaikan sing gak jelas sanate muni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal itu bahaya. Bahayanya adalah jika betul Nabi ngendikan enggak apa-apa, kalau enggak tetap mendustakan Kanjeng Nabi. Ya kowe ora oleh bantang ngeten. Gus tapi kan barang apik. Kan gak apa-apa mesti Nabi setuju. Tetap dengan kowe Nabi ngendikan itu menjadi catatan hukum, menjadi aturan kaifiyah. Ya mau misalnya Nabi aku yakin, dawuh Sayyid Muhammad Nabi jelas gak ngendikan carane wiridan hasbunallah kudu 17.000. Carane ataqos somadia kudu 17.100.000. Oke, Nabi gak ngendikan. Terus kowe muni, tapi kan barang apik. Oke, itu barang apik, tapi masalahnya Nabi ngendikan 100.000 kemudian ada wiridan ndak sampai 100.000, malaikat gak wajib ngasih sih kan. Lah bapakmu mau sing jare 100.000 canom-nom dikrawuhi warwur ternyata dihitung malaikat angka objektif 40.000. Dengan demikian neraka. Karena jumlahnya tidak sesuai sing didhawuhna kekasih jenengan Gusti. Nggih niku kudu 100.000. Nyoro malah ke. Aku alhamdulillah hadis iku gak sahih. Paham ya alhamdulillah. Lha iya kan tetep. Lah iya Nabi misale lho iku tenan Nabi sing dawuh sing macakno ngene ping 100.000 maka ngene. Jebule bareng dicek ndak sampai. Harus gugur demi hukum kan. Ya ora. Wong aturane 100.000 kok. Misalnya mobilku tak dol kowe 100 juta, mbok bayari 40 juta tak kekno to. Ora kan malaikat ngugemi. Malaikat terus semangat. Iki ora oleh mlebu neraka, diwaca rata kosomadia 100.000 malam ini dicek. Ternyata nom-nom sak gegem-gegem terutama sing kok guri-guri niku. Sing kiai ini kok ngarep disama wong akeh ada sing entuk sangu mesti ya tertib sini. Aku bolak-balik diundang ngoten ora teko. Sing undang yo kiai rada engkek-engkek.
Rodok kiai bapake mati, walah engke ora karuan ku sangel-angel wiridane aneh-aneh. Mungkin niku wonten Ataqo Kubro kula atur. Moh. Wacana dhewe aneh-aneh. Kowe kok janane iku amamu, padahal alumnine bapak, tamu. Kowe kok jane aneh, iku nek dadi tradisi umat iku berat ki rodok kiai sing ngumpul wong sing ora rodok kiai. Terus ki ape yakin bapak muni swarga, muga wacana Ataqo Kubro terus liyane kowe mlebu neraka. Nek diutek ku sing apik. Wah, waduh ku sik ora malah bamu. Lho kowe ngandel aku kok bapak neraka malah tak kadane pengira. Aneh-aneh. Ngemun boten sida keadilan biasa ya, ngono sing umume wong aneh-aneh. Pak benar batin aku yo kesel barang barang. Kena pancen seneng bapakmu tenan iku waca dhewe. 100.000 waca dhewe. Ya mbek bojomu mbek anakmu. Anakmu gampang kan nom kok warai iso wacana iki tak 1 juta. Kowe mari anak berat ora mbok opak, yo pagi. Kulo eling lho. Riyen mbah kula bapak Mbah Nursam. Mbah kula niku mulai kawin nganti kabudut ku poso. Kok kepengin ya anak putu alim. Mulane kula alimmu ngomong ya rapati gawe mbah kula niku tukang tirakat tenan. Kowe bodho wong ya ora gawe mbah merati racat. Dadi wong biasa wae. Mulane kowe bodho biasa mbah merati tirakat kok unjuk anak alim aneh-aneh. Mulane kula alim ya ngomong ya biasa wae tukang tirakat. Kowe bodho ya biasa wae pancen ora tau ora. Dadi wong padha ora aneh dadi sama-sama ndak aneh. Kita ini sama-sama ndak aneh. Kula cek. Niku mbek bapak nu diwaca mbek kula mbek anak-anak. Ya alasannya bapak sederhana. Cung iku mbam, wong liya iku wis ben teko wiridan sakadare. Sing wajib maca ya aku mbek kowe ngreputune mbak aku. Kowe kesel tenan pirang-pirang dina sedina maca 1000. Terus ketika Mbah Sidogiri niku mbae bojo kula wafat. Nggih beberapa karena beliau gerah ya ana utang salat. Sing ngodori nggih kula, bojo kula, keluarga iki mboten libatkan orang lain. Karena itu tadi wong liya iku ora pati semangat. Piye wong liya kudu keluargane dhewe. Mulane cara fikih nek ana mayit mati, sing paling berhak dadi imam anake. Kok wong liya kadang teko basa-basi tangga ora enak teko, tetep sing semangat mlebokno swarga bapake iku anake. Mulane ahakun nas bil imamah iku waladu. Anake. Mulane pas bapak wafat itu mas saya sarang gitu ngimami. Tapi ada momen di mana imamnya itu saya. Aku anak itu paling semangat, paling syafaqah ning wong tua. Jadi wong kudu ngerti. Gak apa-apa misalnya kaya Mustafa Ruhin wong tuane mati, cara adat kampung ya ini sing imami ora apa-apa. Tapi engko terakhir atau pas wong-wong rong teko, anak iki ngimami barang ngucap malah anake mau ngalor ngidul. Monggo ya jenengan surati. Monggo bariku salat go guri berpelekan. Iku ora bener. Paham ya? Jadi syaratnya, kayak kalau baleni malih iki. Syaratnya kebaikan itu kowe ngistinatno ning Nabi malah nganggo hadis am, ora oleh nganggo hadis spesifik. Justru yang spesifik itu bahayanya mengikat harus seperti itu. Paham gitu maksudnya? Paham itu tenan itu salah paham. Jadi nak ngono 1.000 gagal, yakin ya? Yakin. Tapi kena diutang tonggo ya teko. Takane aja krana keyakin Madinah arep teko sama dia. Dawe Nabi wong kon ngergani tonggo, nak diutang yo teko. Ya wis ngono ae teko. Lalu mun nek tak ngomong 1.000 pun. Sego guri wis mesti nimpun. Oh sing ngarep rong pun kok guri. Yakin kula ora dhewe dah digegem. Sik guri ku cepet tek. Lha iku nek diaudit malaikat, iku gak kira-kira keyakinane sampean 1.000 to ora? Gak jawab. Yakin ndak apa yakin ya? Yakin ndak. Aneh-aneh, jenenge ra keluarga, aku ora yakin ya digegem suat. Wong kula sering sing mimpin nang arep. Kula wamuk tenan. Akhire wis diumumno ape Ataqo Kubro ra sida, nguri manjen alumnine bapak. Akhire ini acara berciduk Senin Gus Pak. Oh cangkemmu. Ngelok-ngelok aku barang. Aku ora masalah tapi lakoni dhewe. Lah misalnya bapak om film rokok kok wong liya kok ngedang liya ya sibuk ngedangi bapake dhewe-dhewe. Enak wae wis sibuk ngedangi bapake Mustofa, bapakmu kecemplung piye. Oh iya ya dompet sibuk sampean kedangi apa? Bapak dhewe-dhewe.
Nah, ono malaikat balik darah di GR nyelamat bapak wong bapakmu dhewe lho disebut barang ada wae. Wes setuju kula apa setuju wong. Aneh. Jadi Sayyid Muhammad wa alim-alim wong tentang ilmu hadis yo ngono. Lakoni yo kok lakoni, tapi kabeh iku coba yakini kok Kanjeng Nabi. Kok resikonya tinggi. Kok Nabi itu terlalu sakral di mata malaikat. Sehingga dawuh Nabi udah dikonstitusi. Sampai malaikat bagian pengadaan barang ora wani bantah Nabi. Nabi ku saking mukjizate, saking keramate. Ini tak dudol. Nabi jan keramat tenan. Barang ra ono malaikat terpasang anakno, saking wedine mbek sinten. Jadi teng perang Khandaq. Ning perang Khandaq niku Nabi ku kelaparan. Walhasil Jabir ngerti nek Nabi kelaparan mulai nyembelih wedhus cilik. Ono wedhus sithik cilik. Jare bojone Jabir ki ngundang Nabi mbek wong 8 ta wong 4 pokoke akeh-akeh. Sekarang Nabi diaturi, Nabi ora kepengin wareg dhewe. Ya ahlul Khandaq, he wong penduduk Khandaq, iki Jabir gawe pakanan, kowe kudu mangan kabeh. Wong 800 suwe. Wedhus cilik aku dipangan. Wetenge kaya rugen-rugen elek ngono. Roti yo entek, apa entek ngono repot. Iku matur ning garwane Jabir, bojomu kandhane aja oleh ngentas iku kecuali aku, jare dawuh Nabi. Iku bareng dikon mangan dipimpin Nabi. Bubur diomongi, bubur kowe iku kudu dipangan wong akeh. Iku mestine wae entek ora wani entek, bubure ora. Tahu sahabat itu nyembelih wedhus. Dirok iku sikil ngarep. Sikil iku yo dirok iku sikil ngarep. Berarti mau loro. Iku Nabi nate ngendikan, "Cung aku jubono dirok sitok, dijupukno. Jupukno neh sitok." Lho bareng Nabi ketiga cek muni, jupukno neh. Ya Nabi dirok namung kalih. Iku tapi Nabi sing ngendikan sing ra ono dadi ono, saking wedine malaikat. Ora wani ra nuruti. Dadi ora ono wae di anakno saking keramate. Dadi Nabi ku beda. Ngono niku kekasih pangeran. Lucu Nabi ku beda banget. Mulane kena apa Nabi di mukjizat jen malaikat ora wani. Nak kowe kan malaikat kan wis. Mulane wis ra kramat blas. Dadi Nabi ku saking mukjizate saking kramate. Barang ra ono nek Nabi ngendikan dadi ono. Piye iki? Yo aneh tenan. Wong malaikat yo kesel tenan derekno Nabi. Tapi piye kudu tutuk. Kok jan barang ra ono ku dingendikano mbek Nabi, kudu dadi ono. Gak nuruti diseneni pangeran. Kuwi kudu ya akhire melok sibuk, malaikat melok sibuk. Saleh wis masyhur ge perang Khandaq, terus perang Tabuk. Banyu nu namung sak gelas mbek Nabi. Niku wong perang Tabuk ku kehausan kabeh. Ya terus Nabi ndongani terus wong kon ngombe iku yo ora entek. Mestine dihubung sitok entek, tapi Nabi ngendikan banyu ki ora entek. Wis malaikat sibuk pengadaan banyu sembarang. Ya repot. Lah iya misale ataka somadya ku dawuhe Nabi ngendikan 100.000 mesti dadi aturan undang-undang. Kabeh malaikat merujuk 100.000, malaikat Ridwan merujuk. Jebule diaudit mok pira? 4.000 mesti neraka kowe. Iki dawuh kasih jenengan Gusti aturane 100.000. Wa hadza lam yablug 100.000. Jadi justru bahaya kok dawuh Nabi pasti jadi konstitusi. Oh Nabi ku keramat tenan. Wis kula mbuktekno tenan Nabi. Barang ra ono akhire di anak-anakno mbek malaikat. Malaikat cara ora kekasih pangeran wis kesel tenan tapi udah wis kudu tunduk iku kekasih pangeran yo nderek wae. Mulane masyhur Nabi nak pas muka syafa. Iku ono wiridan. Sahabat wiridan kon leren. Cung wiridan kudu leren. Ya nak wiridan terus akeh malaikat kesel. Mergo ana sahabat tuh jenenge Khandula, kowe eling pangeran terus. Nabi ku pirsa nak malaikat dulu salam do macam-macam. Mergo wong eling pangeran terus iku la sofahat kumul malaika. Disalami malaikat terus. Karena Khandula diceluk, "Cung kowe wiridan ojo terus, aku roh malaikat tuh sibuk habis terus." Yo arang-arang wae. Wong kula wiridan arang-arang. Jadi kula wiridan arang-arang duwe sanad.
Lah kowe ora duwe syarat ya sak uni-unimu. Wong ora ana konstitusine, ora ana napa? Dadi nabi ku pancen hebat tenan. Wis pancen. Lah malaikat ora wedi nabi piye? Wong waruan padang jinglang wis ora ana udan. Wong ku kelaparan ora ana udan. Ana bareng nabi pas khutbah bakas akhirat ngene-ngene dasar wong bedu wis gak penting akhirat sementing wong kelaparan dilaporosi ya Rasulullah jenengan pamen khutbah wae iki lho wong kelaparan perkara ora ono kurang ajar tenan wong Arab iki repot-repot tenan yes akhirnya nabi borodo duka apa piye tapi wong nabi di saat itu juga ora salat istisqa pas khutbah di saat itu juga Allahumma ghaisam mughisa. Langsung langit tunduk, langsung udan saat itu. Mergo nabi sing dawuh, nak kowe istisqa nganti mati ya ya. Mulane kula dadi kiai ku rada pinter. Nah istisqa iku diitung, nak wae udan gelem, nak ora ngojo. Mari ketok ora mandine. Dadi kiai teng Rembang mun pinter-pinter, anggap jak istisqa ono mikir sik, didelokne cara parak kok orang musim hujan. Emoh. Bareng wis diitung wis paceklek kok wae udan gelem. Nah, Kang Rong Dina udah. Aslinya sebenarnya dia selayai. Aku kiai pinter ya tadi. Nah Nabi boten, ora usah musim-musiman. Bareng Nabi menengadahan tangan, Allahumma ghaisam mughis. Langsung udan terus. Sampai sing masjid wis ora iso mulai. Saat itu juga. Piye gitu. Mergo ketika Nabi ngendikan udan wis malaikat sap waduh. Wayah rawayah sekututan bantah rawani dikasih pangeran langsung udan seminggu nanti banjir mau unta iku kelaparan perkara ora ngombe saiki unta do kentir lane ana ahli hadis sing nafsiri jangan-jangan Nabi rapati berkenan mergo udane kok ekstrem. Akhirnya wong desa itu tekan neh ya Rasulullah sakniki donya rusak mergo kakean. Nabi yang menghentikan Allahumma hawalena wala alena. Sudah leren piye gitu anak Nabi. Ora usah dadi imam istisqa malaikat ketu serban ora usah itu suwe. Tapi nek ngendikan wis dadi konstitusi jadi aturan. Diku Nabi, misalnya Nabi ning ndelik ning Gua Hira. Semua tentu seribet, manuk doro ngelindungi, nopo jenenge, angkabut nopo jenenge, monggo sawang ngelindungi sebetulnya. Padahal kowe dele ora harus ribet, malaikat tenang. Artinya gini, kalau hadis itu betul, misalnya hadis-hadis Rawaib Fadhail betul dari Nabi, malaikat dadanya konstitusi. Kalau Nabi bilang 100.000, maka aturannya adalah 100.000. Dan Anda tidak akan masuk surga kalau surat ikhlas Anda tidak sampai loro tau orang malah. Ayo milih bebas apa 1.000. Tapi sampai nojo terus nentang wong-wong sing gak tak kubro. Senengane kok nentang barang apik, ora usah tentang. Wis pokoke melok ngrawuki ngono ae nek diundang wis tak. Tapi kira usah nentang mari geger wong. Lah niku kula ngamuk mergo alumnine bapak, apa jeneng bapak dhisik sunah ra ngono, duwe murid elek ngono temen-temen kula amuk. Akhirnya gitu diwaca dhewe be anak putune mbok pirang wulan ya ora roh. Ya tak saran kula pancen ngoten nggih, pancen dawuh Nabi niku, "Idza matabnu Adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yatullah." Sing karwan ana hadis sahih, ndongakno mayit paling mandi ku anak. Ora ana hadis au kiyayin sholihin yatullah. Sing ana awaladin sholihin. Mulane cara kula anak iku penting. Kula sering to diundang Yasin tangga-tangga, mesti anake kula gandeng. Kowe sing ndonga tenanan, aku mau kiai. Kiai ora ana hadis. Jadi jenengan sembarang pangeran sedungane mandi, tapi wis ada pangeran kali ini mandi kuwe wong anake. Ngono jemo kamaku ita itu. Wong hadise jan ngono, nak wong mati iku sing amal karek telu termasuk awaladin sholihin yatullah anak soleh sing dina. Saiki wong salah kaprah. Anake mau kamaku monggo-monggo, pas ya ini donga, ustae wis seru ribet. Oh celek. Lha kula bola-balik ngoten diundang tiyang paye donga anake mau kamaku juga teh. Setengah donga tak lereni. Kula masalah ngoten ekstrem. Wonten apa? Wonten cangkemmu kowe anake mau kamaku aku wong liya kok ndonga. Wah, Gus, lugu amin awas. Cak elek era berber. Tapi kula terkenal keramat, wong rawani macam-macam. Kira keramat misoi wong langsung kukut.
Ya kalau sederhana, aja nih hadis itu awaladin solihin, dungo sing mandi, dungane anak sing. Mulane kula suwun sampe nek wong tuamu mati, sing semangat dungane iku kuwe. Cuma ada wong kampung kiai sing mimpin ya ben kiai ini, tapi kele amin sing tenan. Cukup wae amin. Berkate wis siap turu moyo mlayu ana. Wakane teng mriki ngono sami. Wong kiai ini rugen barang kok ora dadine ngono iki. Wong didiane kiai ini salah. Akhirnya berkelanjutan. Bon nggih, kula waca nggih mon dir ngono niki mulai sejarah napa Imam Bukhari. Kula waca mawon. Wa mata Ismail abai kan Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Barsisbah. Wa mata Ismail wa Muhammadun shaghirun. Fa nasha'a fi hijri ummihi. Tsumma hajja ma'a ummihi wa akhihi Ahmad. Fa aqama huwa bi Makkah mujawiran yatlubul ilma. Jadi Imam Bukhari sakniki nderek Uzbekistan, nggih nderek mudi Uzbekistan. Niku wong nak ditakdir ngalim. Niku cilike niku yatim. Lho lala ibuke de keputusan donyane didol kabeh. Muhammad kecil, nggih jenenge Imam Bukhari Muhammad, gak muni Muhammad maksudnya Muhammad bin Ismail iki sinten Imam sinten Bukhari. Niku dibeto teng Mekah. Dibeto teng Mekah dijak haji terus alit. Terus ditukokno tanah teng Madinah. Alasan ibuke sederhana, ben nak dolanan niku ning pinggire Kanjeng Nabi. Ya, mulane kula niku, mulane sampeyan niku ngaji. Kula niki tak hadis bin nikmat. Kena napa niku Hasan anak kula niku umure 9 tahun. Niku kula jak sowan Nabi. Kula mboten nate niat umroh blas mboten. Niate nggih sowan Kanjeng Nabi. Kula sering ngipi ketok-ketok ayat wa idyar fau Ibrahimul qaida minal baiti wa Ismail. Ibrahim ku ngangkat Ka'bah, bangun Ka'bah mbek Ismail. Niku di saat itu juga kalau nak wel Ibrahim ku abun, Ismail iku ibnu. Nah ngono aku kon ning Mekah mbek Hasan. Jadi bojo kula lartane sepupu. Aku iku ulama, coba takoki dhuwit, agar pangeran kersane kudu kasil. Aku yo mau donga. Angger kasil berarti aku ora pati para pangeran. Yo kasil tenan. Kowe oleh niru nak padha kramate, ora yo ora usah niru, wis ngono. Ngono iku ora janjian, ulama iku padha. Kabeh ulama di tradisi, ku anake cilik dijak sowan Nabi. Zaman iku angel, Uzbekistan, Imam Bukhari umah wis itu. Iku wis bapake kabudut ibuke nggo Imam Bukhari ning Mekah. Terus ditinggal di Medina. Malah datang Medina, sausé 1 kilo sama Masjid Nabawi, ana Masjid Bukhari ku isin tanah sing dibeli ibu Imam Bukhari. Ben Bukhari kecil itu dolanane pinggire Kanjeng Nabi. Dadi Imam Bukhari ora dolanan waterboom ning ning gone play apa grup ning ngomong mboten nate. Lah kok dadi ulama ping dolanane wis keliru mulai cilik. Dadi ibu Imam Bukhari ku anake ku ditukokno tanah pinggire Kanjeng Nabi. Ben dolanane wis ning kawasane. Padakno anakmu. SMP dolanane tok Bali. Mulai cilik wis ora aurat, ngono kok padha pinter kuwi. Bapake yo ngono di sekolah padha wae. Allah karim. Tapi aja lara ora Imam Bukhari wae, paham. Ben ngono keliru Allah. Mboten iki tak dudono. Ya iso bayangno kan Uzbekistan, moro Mekah ya adoe ra karuan. Pun bareng Imam Bukhari mulai umur 10 tahun umur iki kula waca. Sampai itu Muhammad bin Abi Hatim warraqal Bukhari, penulis Imam Bukhari yaqul, sami itu Bukhari yaqul ulhimtu hifdzal hadis wa ana fil kitab. Qultu wa kam anna laka idzaka qol asrusini na awaqol. Aku diilhami pangeran, pengen banget ngapal hadis. Ditakoki mbek murid, pas niku jenengan umur pinten? Pas iku umurku 10 tahun. Di bocah 10 tahun niku kepikiran niku kepengen ngapal hadis. Anakmu kepengen main game. Munjen peke kok bapak. Lah anak cerminan apa? Bapak. Cuwile beli wis seneng duwe anak. Ya Allah karim. Mau kok gak cek cuwile wis seneng ngapal apa? Umur 10 tahun. Wis anak Mustofa khusuk larang arah 10 tahun kepengen ngapal hadis. Iki yo nek sepeda opo wis bulet kok. Tapi ora apa-apa ora Imam sinten. Bukhari. Terus suatu saat yang ada kejadian ini. Aku nang perpustakaan faja'al tu akhtalifu ila dakhili wa ghairi faqala yawman fi ma yaqra'u linnas Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Rungokno iki masalah rawi. Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Faqultu
Inna Abu Zubair lam yarwi an Ibrahim fantaharoni fakul tahu irji ilal asli idza kana indak fadakhala fanadhara fihi sumaroja faqal kaifa huwa ya gulam fakultu huwa Az-Zubair huwa ibnu Adi an Ibrahim. Jadi gurune Imam Bukhari zaman itu Imam Bukhari umur 12 tahun. Gurune iku keliru nyebut sanad hadis iki sangka Sufyan, sangka Abi Zubair, sangka Ibrahim. Jadi Imam Bukhari mboten Abi Zubair, mboten Sa'abi, saking Zubair. Ora cung, Abi Zubair ora Zubair. Cupi delok malih teke, bareng didelok teke jebule Zubair. Ora Abi Zubair tapi apa? Zubair. Wa qala li sadaqta, ya bener kowe. Terus ditakoki Imam Bukhari mbek murid, zaman jenengan pinter ngono umur pira? Aku ibna ihda asrota sanatan. Pas iku aku wis lagi umur 11 tahun. Dadi umur 11 tahun wis hafal sanad Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari dok Kanjeng Nabi rata-rata wong 6, wong 5, wong 6. Mergo Imam Bukhari murid Imam Waqi. Taruh saja misalnya Bukhari ngaji mbek jenenge Al-Humaidi misalnya kan sanate gonta-ganti. Imam Humaidi misalnya ngaji Imam Malik ngaji Syihabuddin Az-Zuhri, ngaji Imam Nafi', ngaji Ibnu Umar dok Kanjeng Nabi. Berarti 5 orang. Imam Bukhari zaman itu diwolak-walik iku wis paham. Ya mereka nak cara sanad itu masalah tenan. Misalnya ngeten nggih, misale anak kula jenenge Hasan. Terus ana wong muni ngene, Gus Bau dhisik ngaji Mbah Zubair. Mesti kan Hasan protes, ora Mbah Zubair, putrane Mbah Zubair jenenge Mbah Mun. Jadi jeneng sanad itu kacek sitok, Abi Zubair, Mbah Zubair wis beda adol. Iku Imam Bukhari apa? Mulane Imam Muslim sing aran Muslim niku wonten tiyang ahli tarikh muni cerita ketika perang Siffin itu Sayyidina Ali dibela Abdullah bin Mas'ud. Perang Siffin itu konflik Sayyidina Ali wis sinten? Muawiyah. Jare sing aran Muslim ketemu mubalek sing rapati pinter. Lho, Abdullah bin Mas'ud urip meneh ta? Abdullah bin Mas'ud itu kapundhut zaman Khalifah Utsman. Kok Ali melok-melok iku apa urip meneh? Kok ngerti. Dadi Ali tadi sak sanate wong ngerti. Nah, mulane sanad itu penting. Misalnya kados kula yakin tenan, misalnya kula Mbah Mun niku muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari muridé Mbah Mahfud Termas, Mahfud Termas muridé Said Abi Bakar Sato sing aran Anatul Thalib. Suatu saat ana wong ra peduli sanad kaya Ruhin terus muni ngene. Mbah Mun niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Kan wong langsung ngerti lho Mbah Mun gak menangi Mbah Hasyim, menangine Mbah Karim. Kan langsung. Jadi sanad tuh nak diwalik kanggo ahline ngerti tenan. Lah wong saiki ngaji Bukhari ku ora ora sanad diwaca hadasan awal jar. Sanad ra penting penting matane, penting Mbah Mun. Wong nganti hadis diketahui saka ora mergo sanate bener sak enakmu dhewe. Ya tapi wong saiki bodho ku umume wong dadi ya keben ngono ku. Nggo rame-rame donya. Yo tapi ora oleh kowe gedeng wong ngaji yo kliru. Ngaji Bukhari kok boten tak. Tapi kowe anut Ustate sing pidol mau sing ngono. Saenake dhewe. Mun kula waca malih. Niki mengke sampean ben entuk barokah ini. Falamma ta'antu fi sitta asrota sanatan. Ketika umurku 16 tahun, hafidtu kutuba Ibnul Mubarak wa Waqi. Wa araftu kalamahu. Aku umur 16 tahun wis hafal kitab Ibnu Mubarak. Jadi Imam Bukhari pertama teng Mekah niku umur tahun 216. Semuanya lagi ditulis mawon iki tahun 216. Mungkin tak ditono. Jadi Imam Bukhari lahir niku tahun 194. Ya lahir ini pinten? 194. Lahir Imam Bukhari. Mboten lahir teng wau teng Uzbek waktu putih. Bukhara teng putih. Uzbekistan. Terus ijek cilik mbak Imam ambek ibuke dijak teng Mekah, terus digawekno omah teng Madinah. Jadi beliau kecil itu sudah teng putih teng Mekah teng Madinah nggih, wae teng Haramain. Niku umur 16 tahun wis hafal kitab Ibnul Mubarak. Jadi umur 16 tahun wis hafal kitab. Qala falamma ta'antu fi thamani asrota sanatan sannaftu kitab qadaya sahaba wa tabi'in. Aku umur 18 tahun wis ngarang kitab qadaya sahaba wa tabi'in. Jadi keputusan-keputusane para sahabat wis tak karang aku pas umur 18 tahun. Wis saiki umur 50 ya dorong ngarang kitab. Imam Bukhari umur 18 tahun wis ngarang. Kowe pas puber-puber kan. Ora padha ulama iku piye. Saiki do 50 tahun ana sing umur 20 sing ngaji. Wis do ngarang kitab.
Ya padha apik ya rapi piye ora Imam Bukhari wae. Summa sannafut tarikh fil Madinah inda qabri Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kuntu aktubuhu fil layali al mukmirah. Dadi Imam Bukhari sange senenge Kanjeng Nabi ku nak ngarang. Niku ngenteni padang bulan urian kan gak ono listrik. Nak ngarang pinggire sareane Kanjeng. Mulane ora ana wong alim kecuali mulai cilik ku atine ku terkait mek Kanjeng Nabi. Mulane kula syukur sangat. Kula mulai alit niku kelas 4 SD kula cek eling. Riyen bapak kula nggih marah. Tapi ora melarat banget kok sampeyan kebablas nek rugen kebablas. Niku kula kelas 4 SD sering dijenggung mbek bapak kula, Mbah Nur Sam bapak-bapak. Tunggu sebenarnya Mekah. Mulane kula termasuk putrane bapak sing paling diparingi gampang nemu. Nggih pancen ngoten wis sanate ngoten terus wong ku nak ditakdir alim mulai cilik iku kepikirane ya sowan Kanjeng Nabi. Di yus ngoten pangeran takdir ngoten. Niku Imam Bukhari nak ngarang kitab niku inda qabrin Nabi. Dadi wa kuntu sanaftu tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi wa kuntu aktubuhu fil layali al mukmirah. Ya fil layali al mukmirah karena enggak ada listrik dia nulisnya nunggu malam bulan apa purnama. Niki alim Imam Bukhari. Kanal Bukhari yakhtalifu ma'ana ila masyayikhil Basrah wa huwa gulamun. Fala yaktub hatta ata ala dzalika ayamun. Fala mamnahu ba'da 16 yauman. Faqala qad aktsartum alayya fa'ridu alayya ma katabtum. Imam Bukhari ku ngaji mbek Syekh Basrah. Kancane kuwabe nak gurune ngendikan ditulis. Imam Bukhari gak tau nulis. Mau nak tenggene film-film ngeten, nak gurune ngendikan Imam Bukhari ngeten, drijine didakok ning epek-epek sing iwo, ditulis ngeten tok. Tapi orang nganggo pulpen. Terus dinyak ke kanca-kanca, kowe iku ngaji ado-ado maro Basra, kok ora mbok tulis. Imam Bukhari meneng. Tiap hari dinyak ngono nganti 16 dina dinyak terus sesuk Imam Bukhari gak kuat juga. Aku kok mbok nyek ra nulis iku. Cek sing mbok tulis iku apa wae. Bareng sing ditulis Imam Bukhari ngendikan apalan. Iku persis mbek sing ditulis wong-wong iku. Akhirnya ngomong nak tulisannya salah malah takok, piye Bukhari apalan temen. Nah utekmu enggak. Utekmu wis lalinan. Ngaji kok direkam saking laliane. Tapi oleh wong ra Imam Bukhari wae. Dadi wong nak ra Imam Bukhari wis oleh wae. Wong oleh wae. Ya, kula niku hafal ribuan hadis. Mulane kula nglalinan yo gawe. Kula niku hafalan. Ya apa? Guru kula nek gawe kok hafalan. Mulane kula ora sampeyan yo gawe wong ora hafalan. Tapi yo oleh wae ora Imam sinten Bukhari. Imam Bukhari akhirnya duka, qad aktsartum alayya fa'ridu alayya ma katabtum. Terus akhirnya hatta ja'alna nahkumu kutubana min hifdzi. Sehingga kita kalau nulis salah ndak itu merujuk apalan Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari takut mau apalan piye ngene. Wah tulisanku sing salah. Dadi orang iku cek umur pinten 18 tahun, pinten? Kowe 18 tahun Arba'in Nawawiyah ora ngapal, saiki 50 tahun ora ngapal. Apalan Imam Bukhari fazada ala khamsata asyara alfi hadisin. Zaman umur 18 tahun apalane wis 15.000 hadis. Mulane ora wong kabeh rawani bantah lek Imam Bukhari. Kualat. Umur 18 tahun wis apal 15.000 hadis. Faqara'aha kullaha an dhuhri qalbin. Itu dibaca di wis ngotok. Piro? 15.000 hadis. Ki Arba'in Nawawiyah apa, Mas? Lanyam paling apalnya mau la dororo wala diroro. Ambek min husni islamil mar'i tarkuhu malayan. Ambek apa nah? Dak mayari buka ila mayari buka. Ambek mukadimah inamal amalu dunia. Iku ae ratok guri. Kayak apa mesti anti ratok guri? Wali kulum mri'im manawa. Faman kana hijratu ila wa rasuli fajratu ila wa rasuli. Faman kana hijratu ila dunya wa imra'atin yang kiwa fajratu ila ma hajara ila. Seguri-guri Mas misalnya apa? Lah iya. Tapi tahu apa gitu? Lah iya, ora. Iku Imam Bukhari umur 12 tahun hafal hadis piro? 15.000 hadis. Iku zaman umur pinten? 18. Wa qala Abu Bakar bin Ayyas. Ini sak teruse.
Karena mautul Firyani sanata isna asyaromi aden wa kana simul Bukhari idza kana afwan min samani ata asyara aman auduna. Imam Bukhari nyenak ngaji aneh. Wal Bukhari ma'ana yasma' wala yaktub. Hampir ngaji udah mau ngrungokno wala yaktub. Gak gelem dekne nulis. Faqih apa meneng rekam malah mboten nate Imam Bukhari. Dari sampean ngrekam saking tawadhuke, mergo rumangsa gak imam. Apa mergo lalinan yo ora ero. Faqila li ba'dihim ma lahu la yaktub. Kenapa Imam Bukhari kok gak nulis? Faqala yurja'u ila Bukhari wa yuktabu min hifdhi. Ini ora usah nulis. Nak tulisane salah ya takok sinten? Takok sinten? Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari ini masyaallah tenan. Bon. Nah, terus uniknya Imam Bukhari ngeten, saking seneng ilmu. Mulane niki sing muasyarah mbek kula hati-hati, awas kena kualat. Imam Bukhari sampai ngendikan ngene, wa sami itu yaqul ma tawallaitu sira asy'in qattu wala bi'ahu. Kuntu amuru insanan fayastarili. Qila lahu walima qali ma fi min ziyada wa nuqsan wa takhlid. Imam Bukhari ngapalo dhuwit iku mah. Jadi Imam Bukhari jadi Imam Bukhari saurip-urip ku aku tahu tuku barang dhewe, mesti njaluk tulung wong. Mergo Imam Bukhari agar tuku iku kuwatir mikir. Nyata tak warai sampean. Wes kudu matur nuwun nggih aku ora kualat tenan. Sakjane kaya rugen, ora usah tersinggung kan ya rungokno yo. Biasa wae ora usah tersinggung. Wong kabeh asline dhe memori sing kuat sekali. Cuma nek wong ditakdir ra mutu, lha sing diapalo ya barang-barang ora mutu. Gak contohnya ngeten, contohnya gampang. Misalnya hadis Arba'in Nawawiyah hadisnya berapa? 40 kan, 40 loro ya, susuk mau loro tok. 40 pinten? Loro, pokoknya susuk lah. Anggapnya 40. Iku kan mau pirang halaman. Jawab Mas piro? Gak kira-kira pirang halaman. 20. Gak biasanya sak hadis kan, hadisnya ada la dororo wala diroro kan sithik-sithik. Wes 40 digawe 40 halaman. Rungokno ya. Berarti Imam Nawawi misalnya dia hafalan 40 halaman. Oke, hafalannya mau. Idza sta'anta fasta'in billah ngene-ngene. Pokoke hadis la dororo wala diroro terus sing rada panjang kan wasiate Nabi sing Ibnu Abbas ya Abbas ala alimaka kalimaten ngene-ngene ifadillah ya fatha ifadillah tajidhu tujahaka wa idza sta'anta fasta'in billah satus. Yes. Iku umpama mbok komputer. Itu hanya berapa kata? Oke, hanya 40 kata atau 40 halaman. Saya kira kan ya apa? Rokok wismillah itu regane sakmene. Berarti dia ngapalo kata wismillah itu berapa kata? Regane 20.000. Aku di dhuwit kok dagangan piring Jepang. Wonge jenenge Zaid. Zaid iku kulake ning bakar. Berapa hafalannya itu? Pemene wong wedok cabe regane sakmene. Berarti apal kata cabe ambek regani. Nak ning warung Busri regane sakmene, nak ning Bufatona sakmene. Ndak niku ngono tenan iki ilmu. Berapa kata yang dia hafal? Itu andekan ditulis, mungkin dia kan hafal sekian memori, sekian kejadian. Bojoku dina iki ngekeki dhuwit 100.000. Tak nggo blonjo 80. Bariku aku diutang toko 20.000. Berapa yang dihafalkan? Tapi wong nak gak ditedir ngalim, ngapalane ngono-ngono iku. Imam Bukhari ku mau ngapal kono-kono. Lah dhek mau tuku, mau transaksi, aku mau teku tak nggo ngapal ngono-ngono. Lah kowe wis kadung kliru, Pak. Utek-utek ini kadung kliru. Lho wong mesti cerdas kabeh lho. Misale eling gak jomblo utang mungkin tetep eling. Kenangan ning pondok ditulung sapa ya eling. Bojo ngamuk perkara peristiwa apa kan ya eling. Artinya Anda punya memori hafalan ndak? Punya ndak? Punya. Tapi wong nek ora ditakdir wong alim apalane ya lombok rega lombok. Ngono niku wae ngono. Paham maksudnya. Pas ngapal nadoro wala diro gak apal-apal. Tapi regane lombok muda apa? Mustafa sama Ali khusyuk, rego muda ya apa? Tak takoki ya cerdas, napa muda niki wae Natal. Kuwi terera karuan. Enggak misalnya tak takoki beras kok muda, niki boten musim panen. Beras pinter, nek kula ora pinter, ngono niku ora pinter. Kula ora roh beras muda ora ya ora pokoke mau mikir. Mau Bukhari ku saking mulai jaga uteke, ku moh aku ora tau ngongkon, ora tau tuku dhewe. Perkarane ruwet. Diterangno. Misale dekne blonjo kula tugas beras, niki muda akhir regane sakmene ora roh muda wingi ora roh sampe malah terus moh. Saking kepinginnya otaknya hanya terkonsentrasi ngapalo hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari nirakati ilmu itu ma tawallaitu sira asai'in qattu wala bi'ahu.
Aku orang tahu tuku dewi atau wadol dewi. Mana jogeman aku sebagai kiai ilmu, jak liyane ilmu, mari ganggu pikiranku. Aku harus berusaha tak lele-lele urusan dunia. Kalau nganti saya kira roh, Pak Mustafa tahu salam template abe aku ora ya roh. Jadi kira usah nyongko aku ngecap kowe ora roh, nganti saya kira roh. Gue tahu ora ya roh. Saking ora mikire. Yo ono kiai nganggur nek niki sing tahu salam template iki syukur aja nganggur tenan iki. Tapi ora apa-apa ora Imam Bukhari, paham. Kiai kok sampe niteni murid iki sing ngomo iki sing ora. Ya ono hafid sing ngono ya ono, diundang kaji iki entuk akeh, kaji iki rapati akeh. Sampe niteni data wong medhit wek sing ora medhit. Subhanallah. Tapi oleh wae ora imam sinten. Kula ora jare bolak-balik ngoten. Ono hafid diundang ning daerah belah. Senang Mas kula, lha kena nang belah nyangoni akeh rapat itu iki. Wong desa sangude sithik kakean cangkem. Sampe niteni wae repot. Ora Imam Bukhari nganti ngapalo ngono iku. Tapi oleh wae ora Imam Bukhari. Iku Imam Bukhari. Jadi dekne iku. Terus suatu saat ada kejadian ngene. Imam Bukhari ku ndek barang. Iki lucu. Dekne ku ndek barang sampai didol. Dekne kan mau ngedol. Akhirnya diparani fa stama abadu tujar ilahi para tengkulak marang Imam Bukhari bil asyiya. Wa talabuha minhu bi rifi khamsati alafi dirham. Imam Bukhari barang sampai tak tuku piro? 500.000 dirham. Eling-eling khamsati alafi dirham. Wis. Pinten? 500.000 dirham. Sanggep ae Imam Bukhari barangmu tak tuku 500.000 wis digawe ganti 500.000. Barang isuke Imam Bukhari ku diomongi ngono. Iya, iya. Isuke ana pedagang tekan neh, tapi rong dicolok. Faqala bu minhu biribhi asrata alafin. Jadi bengine dinyang 5.000, pinten 500.000. Isuke dinyang 1 juta. Kacek piro? Kacek 100% kan? Terus farad dahum. Terus sing ngenyang 1 juta iku ora oleh. Ojo. Dibeli ketok ana sing ngenyang 500.000. Terus dikekno sing 500.000 ditakoki. Lah kok ngoten ora milih sing larang, kalah dhisik. Dadi wong nek ditetir ulama ku ora ora dhuwit. Lah zaman akhir kiai paling pinter ngelola apa? Mulane durang alim, paham. Dadi syarat wong alim ora ora dhuwit. Wong ora wong kondang. Kita waca Arab ya, sampeyan darani kula bodho niki. Misalnya bos, rotimu dikolak wong kaji dina milih sing larang sing murah. Sing larang. Ngono kok kono ulama iku piye. Dadi Imam Bukhari iku wa talabu minhu biribhi khamsati alafi dirhamin. Wis bareng wonge mulai faja aminal ghad tujarun akhirun fatalabu minhu biribhi asrati alafi dirhamin. Dadi dinyang 500.000 isuke ana sing nyang 1 juta. Jadi Imam Bukhari waqala inni nawaitul bariha an atfa'aha ilal ula fadafa'il. Ora dhisik sing bengi tak kene sing bengi. Ditakoki tapi kan larang sing sakniki. Waqala la uhibbu an angkudu niati. Aku ora seneng niatku tak batal ora seneng. Ki bengi kan niat tak dol. Lah ono sing tuku bengi iku. Ya berarti wae sing bengi isuke lho niatku ngedol bengi kok esuk. Wong nak ulama sore iku. Lan wis beto desen uteke wis. Lah ngono ora keramat kuwi padha kowe. Wes ya Allah ya apa. Sampe dhisik ulama iku bodon-bodonan. Imam Bukhari kan anak usuge. Nggih wow sampai mulai kecil ibuke wis iso membelikan tanah ning Madinah. Terus niki. Hasile kota tanah sing dikakno ibuke. Kuntu astaghillu fi kulli syahrin khamsami'ati dirhamin fa unfiquha fit thalab wa ma 'inda Allahi khairu wa abqa. Dadi gamane duwe Imam Bukhari per bulan cara sakniki meh 5 juta. Kabeh tak entekno nggo tuku kitab. Ditakoki tak duwe mak entek. Wa ma 'inda Allahi khairu wa abqa, mbah pangeran sugih. Terus suatu saat Imam Bukhari ku nulis hadis. Bareng ngono pembantune ku liwat nabrak Imam Bukhari terus tiba. Wa aradat dukhulal manzil fa athurat ala mikhbaratin bainayatin. Dadi riyen niku ada riyen ana ulama utawa ada riyen niku gak ada pembantu. Pembantu riyen itu rata-rata putri tapi jariyah. Ora kok saiki pembantu sing ora halal. Jariyah iku perempuan sing halal dikumpuli tapi ora bojo. Riyen wonten jariyah ini. Aw malakat napa? Faqala laha kaifa tamsina. Lho nduk kowe mlaku nganti nabrak mikhbara iku
Pulpen apa? Nah iya nak pulpen ana apa? Mangsine niku napa? Ada tinta. Jadi riyen pulpen kan ribet mergo pulpene dhewe ada tinta. Barang ditabrak, Imam Bukhari takok, "Kaifa tamsina?" Kuwi nak mlaku piye, Dok? Qalat, "Idza lam yakun tariqun kaifa amsi?" Lah salah wong jenenge Bu, jenenge riwayat mulai riyen pembantu ora di etika. Salah dalane mbok beki kitab, ya tak langkai. Terus dari Imam Bukhari waqala idzabi faqat a'tatuki, ya wis nduk ke merdeka. Terus dari pembantune gawok, wong dilarakno kok tambah aku merdeka. Kila ya Abu Abdullah, aghdab tuki. Apa saya bikin marah? Dari qala qad ardaitu nafsi bima fa'alti. Ora nduk, aku menyen kepengin maksa awakku latihan apik. Dadi nek aku muring-muring malah terus dadekno nyepuro kuwe. Yen aku latihan dadi wong apik. Dadi ulama dhisik lucu, tambah tersinggung tambah ngamal, perkarane nglawan nafsune. Saiki tambah tersinggung tambah semangat. Nah, yen ora ulama, yen ora apa? Mulane iki saiki wis repot. Ya tapi ora apa-apa ora imam sinten. Bukhari wae. Imam Bukhari ku sampai ngoten. Iku kula waca malih. Terus Imam Bukhari nak seneng, nak lagi seneng. Niku ngaji. Nak ngaji niku sekali ngaji niku wacana. Angger ulama tenan mesti ngeten. Sekali beliau ngaji fatahallala wajhuhu wa adhara sururan katsiran. Sekali ngaji ku tahallala wajhu, wajah berbinar-binar. Ora kok iki saiki ngaji kira-kira ora prospek wis ngaji ku kekar kuku. Dikiai ora enak kabeh, ora digaji ngene-ngene. Kiai ra mutu. Dise nek Imam Bukhari sekali ngaji ku fatahallala wajhuhu, tahallala bersinar-sinar wajah. Wa adhara sururan. Terus waqara adzalikal yauma lil ghuraba 500 hadisin. Maca 500 hadis wa tasaddaqa bi salasati mi'ati dirham. Jadi Imam Bukhari gak ada adat. Nak badhe ngaji ku saking senenge ditegdir ngaji, bariku sedekah ning santri-santri. Kula ora nak wong zaman akhir nggih Sayyid Muhammad. Nah, di Indonesia kalau sering ngerti kados Mbah Mun, bapak kula nggih sering ngekek dhuwit santri, kula nggih sering ngekek dhuwit santri. Jadi kiai dhisik kados kula ngaten iki nggih niru senajan to dengan jumlah yang enggak sebanyak Imam Bukhari. Kula nu anggar bar ngaji Quran, seneng sedekah ning santri. Ana sing tak kei 50.000, ana tak kei 20.000. Ku seneng ditakdir aku kok iso dadi wong apik mulang. Jadi Imam Bukhari nak bar ngaji ku tasedekah bisalah sati mi'ati dirham. Mergo takok lho jenengan bar mulang kok malah ngekek santri. Aku seneng wong kok ditakdir mulang. Saiki wong mulang kadang arep-arep entuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes wong arep bakat wong apik wis tiru kabeh prilakune wis. Tapi yo oleh mergo ora imam. Jadi Imam Bukhari kok keramat iku waqara adzalikal yauma lil ghuraba 500 hadisin wa tasaddaqa bi salasati mi'ati dirhamin. Yo dekne sing mulang, dekne sing sedekah. Nah, internasional sing masyhur Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad itu sering beliau nak seneng khataman ngono mulang kitab, sing ngaji khataman dikai. Nanti wong-wong TKI sing ra di dhuwit, ayo mel khataman, engko untuk sangu. Mulane keramat. Nah, jadi wong keramat itu ana sebab. Sampeyan arep keramat ya sadok. Sekeliru kabeh. Tapi ya oleh, eling-eling napa oleh. Terus Imam Bukhari itu tau ngendikan ngeten. Wa sami'tuhu yaqulu da'autu rabbi marratan. Aku ndonga mung ping pindho. Fastajabali. Terus langsung disebadane pangeran yakni fil hal langsung. Saiki falan uhibba an atwa. Ba'du. Fala Allahu yang kusul hasanati. Aku tahu ndonga ping pindho langsung mandi. Bariku aku ora tau ndonga. Kuwatir nak mandi terus kok keapianku kurang. Jadi Imam Bukhari tahu ndonga langsung mandi. Bariku takut Imam Bukhari kira tahu ndonga mau mari Madinah. Wong nak parek pengiran ndonga mandi ku wedi. Tak kowe kan kepengen mandi tetep ora mandi. Jadi Imam Bukhari lucu dari da'autu rabbi marroten. Aku ndonga pe pangeran ping pindho. Fastajabali terus disembadani. Falan uhibba an atwa ba'du. Bariku aku ora kepengin ndonga meneh. Fala Allahu yang kusu hasanati. Kuwatirku tiap donga disembadani terus apikku ilang. Wong godang tenan Imam Bukhari. Nah, terus niki cerita malih. Dekne iku salat. Barang salat tuh disengat zambur. Zambur cara mriki kumbang niku sab'ata asyara marotan. Disengat zambur pinten? 17 kali. Falamma qada salatahu qala unzuru ayasai'in hadzal ladzi adzani fi sholati. Bareng bar salat delok. Aku bar salat kok kaya ana sing nyokot iku sapa? Fanadharu fa idzan az-zambur qad warramahu fi sab'ata asyara maudhi'a.
Niku dekne digigit Zambur disengat 17 tempat. Terus ditakoki, kok mboten jenengan batal lho jare. Kuntu fi ayatin fa ahbabtu an utimma. Aku kadung maca Quran, aku ora kepengin batal. Kowe ora ono sing nyengat wis batal dhewe. Imam Bukhari ku omah. Ketika dekne gawe omah, dekne jenenge kiai gede sing bantu iku akeh. Wa kana yabni ribaton mimma yali Bukhara. Fastama abasarun kasirun yu'inunahu ala dzalik. Wong doroan. Niku Imam Bukhari wa kana yang kulul labin. Terus dekne melok ngangkati boto. Fakuntu aqulu lahu ya Abu Abdillah innaka tukfadal. Jenengan boten usah derek. Jadi Imam Bukhari hadzal ladzi yanfa'uni. Melok roan niku manfaat kanggo aku. Niku mergo niru Nabi pas bangun Masjid Kuba niku melok ngangkat 1-2 boto. Imam Bukhari pas bangun dalem ya melok ngangkat 1-2 boto. Ora mu ita itu kok kiai saiki didang-dideng. Ya mah parah kiai saiki. Mesti dinut sapa ora jelas. Qala wa kana dzabahalahum baqaratan. Imam Bukhari kan seneng mayoran. Saking senenge dijualan sapi wong-wong. Terus falamma adrakatil kudur da'anna sa'ilat to'am. Fakana ma'ahu mi'atu nafsin. Jadi Imam Bukhari itu dia senang makan-makan. Jadi senangannya mayor. Manu kula alhamdulillah kula nate nuruti pas maca niki kula nate nyembelih wedhus tak nggih hormat be santri-santri sareng pas khataman Bukhari. Sampeyan ra khataman maca tok ra khatam. Terus ya itu Imam Bukhari. Kalau waca malih ini mungkin sampai sak kambudute gini. Wa kana qalilal aqli jiddan katsiral ihsan ila thalabah mufarratal karam. Jadi Imam Bukhari itu suwayange pol ambek santri. Ulama pol. Jadi pikirannya di santri yo ngekeki orang tok. Mulane saiki kadang salah kaprah. Ya soal santri ana sing salam templek ya keben, tapi orientasimu mbek santri ku ngekeki. Barokah di orientasi ngekeki iku kowe ra tomak. Wong nak kulino di orientasi ngekeki. Senajan to ora kasil ngekeki, paling ndak membunuh tomak karena tradisinya ingin memberi. Sehingga dia bermental heroik, kepinginnya tapi nak tradisi nerakat memberi pasti nafsu kita kepinginnya mendapat pecundang. Jadi uang itu dilatih mental kita wa mimma razaqnahum yunfikun. Sebisa mungkin kita melakukan memberi. Senajan to kita fair, kita sebagai kiai ngakui sering diberi. Tapi nak mental kita memberi minimal ngilangi tomak. Kulo nu ngrasakno, ibu kulo gitu yang sugih, mbah-mbahe wong sugih desa. Kulo ketika ibu sepuh kepikiran, kepengen ngaturi, iku ora kepikiran. Jenenge untuk warisan ora kepikiran. Tapi banyak orang juga wis ngerti ibuke sepuh, dari awal gak duwe niat memberi ibunya. Kepikirnya ya nak ibu mati aku entuk apa. Itu jelas. Artinya orang yang kulino mental memberi pasti ra tomak. Tapi nak kulino tomak pasti mentalnya ndak memberi. Weling-eling. Imam Bukhari mboten ana santri senengane ngekeki. Ya meskipun ya saya yakin Imam Bukhari juga banyak muhibbin yang memberi beliau. Tapi itu tadi, dengan mental memberi itu minimal membunuh apa toh? Qala Muhammad bin Ismail al-Bukhari, "Idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan yastamu ilai ashabu fayusalli bihim wa yaqra'u fi kulli rak'atin 20 ayat. Wa kadzalika ila yahtimal Qur'an." Jadi Imam Bukhari nak Ramadan niku maca per ayat per rakaat 20 ayat. Berarti kalau 2 rakaat 40 kali sak tarawih pirang rakaat? 20 berarti 40 rakaat. Apa 20 rakaat ya? 20 rakaat kali 20 ayat. Berarti piro? Pinten? 400 ayat. Begitu terus ila yahtimal Quran. Nak teng mriki ada khataman Quran sak rakaat pinten iki Abu? Sarai iki. Sarai berarti nak 2 rakaat sak lempit. Berarti untuk sak juz. Sekedhik piro? Sekedhik ora. Tiga. Yang napa? Tarawih pas enggak juz. Kulo niku zaman mondok Kudus teng Damaran niku. Imame iku ya hafid latihan, makmume iku kok nyemak sitok nganggo mushaf. Sing sitok ora nganggo mushaf ku bantah-bantahan ra bar. Inna wa ta'maluna khabir. Jare makmume tak terima bersih. Imame tak terima khabir. Jadi ilinge imame khabir, ilinge makmume basir. Berarti pas imam ini khabir, makmum basir. Imam gak terima khabir. Akhirnya spontan, delok Quran itu.
Iku mbok batal mbok. Lah sing ngopo skap delok, bareng didelok, oh bener kopi. Iku mbok batal ora ora. Oh spontan kabeh. Semenjak iku kula kapok makmum Quran hafalan perkarane kok bantah-bantahan khobi. Wes. Ya mergo amatir niku. Jane golek sing wis profesional ngono dadi. Jadi artinya ngeten nggih, adat khataman Quran fitarawah iku ana mulai Imam sinten Bukhari. Lumayan lah saiki ana sing niru sithik-sithik ana sing niru. Kula waca malih. Imam Bukhari ku nak bengi niku maca hadis, nulis hadis ku nyumet lampu dhewe. Lampu plik niku. Nggih nganggo minyak tanah macam-macam. Lah dekne de santri nom sehat. Niku turu. Nggih, kula balen malih. Santri nom sehat turu. Dekne wis sepuh nulis hadis dalu-dalu. Nak dalu iku yaqumu khamsa asyara marrah ila isrina marrah. Fi kulli dzalika ya'khudul qaddah fa yuwarri naron biyadi. Korek dijupuk dhewe. Wa yusarris lan nyumet lampu. Wa yuharris ahadis terus nakhris hadis. Jadi dia ini nyumet lampu itu berarti sumet mati. Nah, itu kayak oncor dhisik, berarti sumet sak jam kan mati. Enggak agar mati diisi minyak neh kok mati. Nah, orang kaya saiki kan listrik kan gampang. Lha iku suwe-suwe murid-e ngilir mergo Imam Bukhari nyumet lampu nganti ping 20. Bareng murid-e ngilir innaka tahmilu ala nafsik kullahada wala tuqiduni. Jenengan kok nyumet-nyumet lampu mbok gugah kula jari murid-e sing enom. Jare Imam Bukhari lucu. Qala anta sabun fala uhibbu an usida alika nama pejek 6 cung pantes yo turu wae. Kiai saiki ana murid turah-turu ngamuk. Kiai ne kangelan turah-turu wae kowe. Aku wis tuwek, Imam Bukhari kok ora. Cung kowe jek 6. Gak apa-apa turu wae. Aku wis tuwa. Mesti aku wis tuwa wis pantese kangelan menyongsong akhirat. Nah kowe jek 6 pantese yo turu. Dadi kiai dhisik ngono. Mulane mirip rada bener iku kula niku. Kula niku ora biasa kula teng omah ngurusi kula piyambak. Kula nganti saiki biasa ngebis, apa-apa tak urusi dhewe. Mergo kula niru ulama dhisik kan kula termasuk waras lah maksud tradisi-tradisi khas ulama itu normal maksudnya. Cek oke lah coba cek waras. Ini jare muridnya kok mboten gugah kula jare antasabun fala uhibbu an usida alika naumak. Gak cung wis gak apa-apa gitu. Muridnya ya seneng kan. Jadi ya Allah Mas Imam Bukhari Masya Allah tenan. Mohon kula terusna. Dadi ulama di sini hassase ngoten niku. Wa sami'tuhu yaqul istama'a ashabul hadis fasaluni an ukallima lahum Ismail bin Abi Uwais yazidahum fil qiraah. Fa fa'altu. Fata'al jariyah fa amaruha an tukhrija surra tadarruhim. Wa qala ya Abu Abdillah farigha alihim qultu innama aradu al hadis qal ajabtu kaila ma talabu min ziyada wa iran anni uhibbu ayyudamma hadza ila hadza ya Allah. Imam Bukhari nak badhe mulang hadis niku sangu dhuwit kathah. Mulane kula niku alhamdulillah sering nuker dhuwit-dhuwit anyar. Kula niku anggere bar khataman Quran atau bar ngaji ngoten seneng. Golek cah yatim tak kei dhuwit anyar. Niku niru Imam Bukhari. Imam Bukhari nak mulang hadis. Niku ngongkon Jariyah pembantu nduk gawe masakan ana wong ape ngaji hadis. Terus fa amaroha antukhrija surata danane. Terus pembantune iku kon ngetokno dhuwit-dhuwit. Terus jari muridnya sing rada medhit menawa. Ya Abu Abdillah jenengan bagi dhuwit niku. Mereka datang tuh innama aradu al hadis. Mereka mriki niku kepengin ngaji hadis mbek jenengan. Jadi Imam Bukhari ajab tu ka ilama tolabu. Oke, mereka ingin ngaji hadis ya tetap tak ulang hadis. Ghairu anni uhibbu ayyudamma hadza ila dzaka. Cuma aku kepengin yo mulang yo sedekah. Piye gitu. Aku kepengin ada kebaikan mulang yo ada kebaikan sedekah. Mane kula syukur alhamdulillah kula sering tugas sarong kuata, sering ngekeki santri. Mergo dhisik tradisi Imam Bukhari, aku seneng nak ngaji yo ngaji. Ya mek apa? Sedekah. Ya pokoknya zaman akhir agak kiai toma ya sinalillahi mbok gedhingi iku sing gawa agama mbok dukung ana mlengkare wah ngene sembah ngono sembah wis ben wong ra Imam Bukhari wae pokoke paling enak wong ra Imam Bukhari ben salah Allah wong swargane yo akhir wae apa paksa bener piye ngirane swargane yo akhir
Ya yo, Imam Bukhari disalah nang muridé. Innama aradu al hadis. Mereka kepen ngaji hadis. Tapi jare Imam Bukhari ya wis kepen. Wa anni uhibbu ayyudma hadza ila dzaka. Kamane. Wa qala li Ibnu Abi Uwais, "Unzur fi kutubi wa jami'a ma amliku lak. Wa ana syakirun laka abadan madun tahayya." Masyaallah. Jadi Imam Bukhari itu luar biasa teman. Jadi yo walim lomo separa pangeran. Pun ini mulai saniki kula maca niku keramat-keramate Imam Bukhari. Kena apa? Wong iku begitu make riyen ana tradisi. Ngono iki. Dulu itu ada tradisi ulama di ACC ku ngenteni persetujuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya ngeten iki. Saiki alhamdulillah ora usah ngono, dadi rada enak. Riyen ketika ihya populer, orang ndak bisa membendung laju napa? Ihya. Itu banyak ulama sing salat nganti ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ngipi ketemu Rasulullah, ya Rasulullah, ini umat megang ihya semua. Menurut engkau benar enggak umat jenengan megang ihya? Terus di mimpi itu ada Sayyidina Ali, ada Abu Bakar, ada Umar. Terus Nabi ngendikan hati aliyah, saya celokno Ali. Terus ikra aliyah, saya ihya waca ning ngarepku, diwaca. Barang diwaca fatabas sama Rasulullah. Rasulullah itu senyum ketok seneng banget. Barang ketok seneng banget, spontan Nabi ngendikan Ainal Ghazali. Ghazali ndi? Terus Imam Ghazali rawuh. Faqabbala yadahu wa qabbala rubbatayhi. Terus Imam Bukhari, Imam Ghazali rawuh sungkem nyucuk Kanjeng Nabi, nyucuk dengkule Nabi. Ya sudah semenjak itu terus orang menerima ihya mergo diasisi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyen niku usum. Kiai saiki ku ora ana sing ngasisi ya tenang ae. Alhamdulillah kok do dapet maksudnya. Riyen ku lazim. Jadi agar ana ulama di ACC ku mesti ana ulama semasanya sing ngipi ketemu Kanjeng. Sing ngipi ketemu sinten? Kanjeng. Dhisik usum. Ya napa? Usum. Saniki alhamdulillah ora usah. Muga iya, ya ora ana sing lulus. Menapa maksude muga iya? Mun kula waca. Imam Bukhari ketika ngarang kitab Bukhari ini kula waca mulai ngarange mengke nganti keramate. Ma wada'tu fi kitabi as-sahih hadisan illa tasaltu qabla dzalik wa saltu itu rakaat. Hadis Bukhari kabeh 16.000. Diseleksi dari 500.000 hadis. Setiap satu hadis tak salati 2 rakaat. Sunnaftul jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asrota sanatan. Wa ja'altuhu hujjatan fi ma baini wa bainahu. Saya ngarang Bukhari itu menyeleksi 600.000 hadis. Kemudian saya seleksi menjadi 16.000 dalam waktu 16 tahun. Semuanya saya jadikan hujjah nak ketemu pangeran. Jadi dia pede. Aku sowan pangeran juga bawa kitabku napa? Bukhari. Terus saking senengene Mekah Madinah, sannaftu kitabi al-jami' fil Masjidil Haram. Wa ma adkhaltu fihi hadisan illa stakhartu wa ta'ala wa shallaitu rakaatain. Saya tidak pernah masukkan satu hadis kecuali tak istikharoi. Jadi wis dicek secara disiplin ilmu hadis, baru itu diistikharoi. Nak lolos lagi hadis itu dimasukkan. Mulane jadi hadis sahih. Hadisnya dicek secara al-jarh wa ta'dil, manggo kualifikasi ilmu hadis, baru itu disolati 2 rakaat diistikharoi. Nak lolos lagi ditulis. Ora kok sampeyan ngarang buku Arab-Arab royalti ora usah dicek. Pokoke payu ngono. Masyaallah. Ya tapi mau saleh negara Imam Bukhari. Terus wes ngoten terus Imam Bukhari saking keramatnya terus ngeten. Sami itu Muhammad bin Abi Hatim yaqul ra'aitul Bukhari fil manam. Niki ulama zaman Imam Bukhari rungokno. Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu yamsi. Fakullama rafa'an nabiyyu qadamah wa doa Abu Abdillah qadamah fi dzalikal maut. Jadi Imam Bukhari bukti nak pas ngoten. Ana sahab, ana temane Imam Bukhari ngipi ketemu Imam Bukhari, Kanjeng Nabi ning ngarepe. Setiap tanah yang pernah diinjak Nabi dan membekas, itu mesti Imam Bukhari di belakangnya yang menginjak tanah itu sepersis yang pernah diinjak Nabi. Artinya Nabi Imam Bukhari itu ra gesek blas, gak keliru blas ketika meriwayatkan hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keterangannya ra'aitul Bukhari fil manam khalfan Nabi. Jadi Kanjeng Nabi terus gurine Imam Bukhari. Wan nabiyyu yamsi, Nabi tindak. Fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu
Wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal maut. Maksudnya pas. Nah kowe ora nabi ngalor kowe ngidul. Cara aku ngipekno kowe paling ngono. Nabi tidak ngalor, kowe tidak itu. Terus tawilane piye? Rasa takokno. Wa qala al-Khatib amba'ana Abu Sa'id satruse terus wa kana min ahli al-fami yaqul ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam kharaja min qabri wal Bukhari yamshi khalfa. Fa kana an-nabiyyu idza khata khatwatan yaqtu Muhammad wa yad'u qadama ala khatwatin nabi. Niku sing ngipi ngono ora sitok tok, ada sing ngipi Nabi miyos king kuburan Imam Bukhari anut. Enggak ada setanah yang diinjak Nabi kecuali setelah itu diinjak Imam Bukhari. Ana malih sing ngipi ngeten. Ra'aitun nabiyya fin ini ganti orang semua yang ngipi ganti orang. Ra'aitun nabiyya fin naumi faqala li aina turid. Qultu uridu Muhammad bin Ismail. Faqala aqri'hu minnis salam. Dadi wonten murid Imam Bukhari ngipi ketemu Nabi. "Cung, kowe mlaku apa ning ndi?" Kula badhe ngaji Imam Bukhari. Terus kanjeng Nabi ngendikan aqri'hu minnis salam. Ya kandhane Bukhari salam kok aku. Saiki ku murid e ora tau ngipi ketemu Nabi, gurune ya ora tau. Wes, dite ya apik wae. Parah sampean wis parah. Tapi ya sepiye wae zaman akhir saleh wae. Wonten soal malah ngipi ngaten. Ra'aitun nabiyya fil manam faqala li ya Aba Zaidin ila mata tadrusu kitab Syafi'i wa la tadrusu kitab. Dadi wonten tiyang amen sinau fikih. Saking seringe sinau fikih ngambil nitu ketemu Nabi. Bareng ngipi ketemu Nabi ditakoki. Wong gak men sinau kitab fikih. Kapan ke sinau kitabku? Wala tadrusu kitab iki ora tau deres kitabku. Fakultu ya Rasulullah wa ma kitabuka? Kitab jenengan napa? Qala Jami'u Muhammad bin Ismail. Iku kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail. Jadi kanjeng Nabi istilah Imam Bukhari iku kitabku, tahu? Wis kondang tenan Imam Bukhari. Ya, tapi yo menungso walhasil singkatnya cerita Imam Bukhari itu populer sekali. Ulama sak donya Mekah, Madinah, Uzbekistan semuanya nerima Imam Bukhari. Tapi nggih ngoten, cobane gede. Akhirnya Imam Bukhari ku kondur nek Uzbek. Nggih teng pundi? Uzbek. Ada ulama setempat tuh drengki ning Imam Bukhari. Mergo tiap dekne teko iku disambut ribuan orang. Semuanya ngaji Quran, ngaji hadis tenggene Imam Bukhari. Imam Bukhari ku hobine nak salat mbok guri terus pinggir saka. Wis ngoten. Akhirnya dadi fitnah. Dadi fitnah sing hasut akeh terus diisokno nek Imam Bukhari iku darani Quran iku makhluk. Iki kula singkate cerita, walhasil difitnah terus dadi tragedi. Bareng dados tragedi Imam Bukhari kepen keluar dari desa itu karena banyak yang menfitnah. Niku Imam Bukhari mulai jatuh. Imam Bukhari sebelum kabundut itu jatuh sekali. Iki kula waca. Sampai dia harus keluar karena banyak fitnah. Allahumma innaka ta'lamu anni lam urid al-maqam binai sabur asyiran wala batara wala talaban liriyasa. Wa innama abad aliya nafsi arrujuk ilal waton li wala batil mukhalifin. Gusti sakniki sing ra seneng kula kathah sing hasud kathah, kula kepengin keluar dari desa ini. Terus kodho mbek murid sing derek. Waqat qasadani hadar rajulu hasadan lima atani Allah la ghairu. Saiki aku terkenal sing seneng aku akeh sing hasud yo akeh. Ya Ahmad, ini kharijun hudan ditakhlusu min hadisi li ajli. Ayo sesuk mire aja ning kampung iki fitnahe gedhe. Aku ape mire. Mun akhirnya miyos, tapi kowe kudu nulis hadisku. Kon dokumen yo rasane. Dadi intine cerita nyata ngene ruang badan iki mengke cerita wafat Imam Bukhari terus ngaji kula tutup. Imam Muslim niku sing aran jenenge Muslim bin Hajjat Al-Qusyairi. Nggih sing aran Sahih napa Muslim. Niku de guru jenenge Muhammad Ad-Duhali. Nggih, sinten Muhammad Ad-Duhali. Yahya Muhammad bin Yahya Ad-Duhali. Niku ya alime pol. Pol alime sing gurune sinten? Imam Muslim, Muhammad bin Yahya Ad-Duhali. Tapi Muhammad bin Yahya Ad-Duhali iku yo alim banget gurune Imam Muslim, tapi enggak sealim Imam Bukhari. Ketika Imam Bukhari rawuh ning kawasane Muhammad Ad-Duhali didrengkeni mbek Muhammad bin Yahya Ad-Duhali. Ketika Imam Bukhari rawuh teng masjid, ribuan orang datang, Imam Bukhari diprovokasi. Ya Abu Abdillah, riyen pancen ngoten ya, anggere ana wong alim ku nak ngundang napa ya Abu Abdillah. Jadi Abu Abdillah iku gelar khas wong alim, mesti diundang ya Abu Abdillah. Menurut Anda Quran yang ditulis di mushaf itu bagaimana? Jadi fitnah Quran mulai Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, wong diprovokasi kok darani Quran itu makhluk.
Imam Bukhari ngalami itu. Imam Bukhari ngendikan sakjane Imam Bukhari ngendikan ora ngono aja salah paham. Sakjane Imam Bukhari ngendikan lafzi bil Qur'ani makhlukun. Lafadzku, lesanku ketika nglafadzno Quran iku makhluk. Lafadzku lho, lesanku ketika maca Quran iku makhluk. Sing guri krungune Imam Bukhari muni Al-Qur'an makhluk. Ya bayangno dhisik ora ana speaker sing marep rapati paham, sing guri rapati krungu. Majelis ribuan pisah dalam keyakinan Imam Bukhari meyakini Quran makhluk. Dasar ngomong iki wis terprovokasi mbek Muhammad bin Yahya Ad-Duali. Imam Bukhari diusir sing nangis Imam Muslim, nangis entek ngamek mergo dekne ngakoni aku mara'aitu tabiban bil hadis misal alim-alimi hadis sing ngerti hadis sahih ora iku jenengan ditangisi. Imam Muslim dineng gurune jenenge Muhammad bin Yahya Ad-Duali. Ora oleh ngaji aku wong sing darani Quran makhluk, iku nyindir Imam Muslim. Lho Imam Muslim akhire ilmu sing dijupuk kok gurune iku dibalen. Dadi dekne iku ngaji kok gurune iku ditulis. Niku dimut unta iku ora kuat, berarti pirang jilid. Lah niku ditulis ulang dibalekno gurune, ilmu sing jenengan tak batal diterno. Mergo dekne ngidol anu sinten? Tapi piye-piye alime Imam Muslim ku kok Muhammad bin Yahya Ad-Duali. Mulane dawuh Fathul Bari sing aran kitab niki Fathul Bari ngendikane waqat an sofa Muslim falam yarwi an hadza wala dzaka. Akhire Imam Muslim saking sadare ya ora muni haddatsana Al-Bukhari, ya ora muni haddatsana Muhammad bin Yahya Ad-Duali. Kok gurune ya masalah, Imam Bukhari cara gurune ya masalah. Jadi Imam Bukhari akhirnya ngenes. Bareng metu kok kampung ana sultan kampung sebelah atau kawasan sebelah, cara sakniki teritorial sebelah. Riyen itu kan banyak kerajaan-kerajaan apa kecil. Itu ngono. Jadi kamane cara ra ditampa Sultan Jogja be ditampa Sultan Solo. Solo ra ditampa Sultan Ambon dulu ya sama ketika tiap daerah itu ada beberapa kerajaan. Imam Bukhari ku lucu, wes ndekne dalam keadaan kangelan koyok ngono ada raja yang menerima dia karena beliau ulama top. Terus disurati mbek raja iku. Raja mulai dhisik ya mlete. Nyurati Imam Bukhari anihmil ilayya kitabal jami' wa tarikh li asma'a minka. Jadi Imam Bukhari surati ngongkon ajudan, Imam Bukhari suruh sini ngaji di istana, kita mau ngaji sama beliau. Wes marat diusir ana raja kepengin ngaji dik. Tapi ulama itu kacau tenan, cara wong saiki kacau. Jadi Imam Bukhari faqala Muhammad bin Ismail li rasulih. Mari utusane raja mau. Qul lahu inni la udillal ilma, inni la udillul ilma wala ahmiluhu ila abwabis salatin. Fa in kanat lahu hajah ila syai'in minhu falyahdurni fi masjidi au fi dar. Kandhani rajamu yo ilmu iku mulya. Nek apen ngaji kon sowan aku rene. Aku mau wong alim kok diundang. Saiki diundang seneng. Alhamdulillah dene urip paham ya dadi ora oleh hasud. Lha wis keadaan kepeksa ngono iku kon ngaji ning istana gak gelem. Alasane tandakno yo rajamu. Innila udhillul ilma wala ahmiluhu ila abwabis salatin. Fa in kanat lahu hajah ila syai'in minhu falyahdurni fi masjidi aw fi dari. Ya kaya Imam Malik kan masyhur. Imam Malik ngarang Muwatta, Harun Ar-Rasyid tertarik sebagai khalifah diundang. Ya Malik rawuh ning nggonku ngutus utusan ngaji ning istana. Jawab Imam Malik, al ilmu yuka layak. Nek ben ngaji yo rene, nek iki pokoke. Mulane sopan-sopane kiai kula sing alim sowan jenengan, gak kondang tapi. Mbok saking takabure jenengan ora jelas. Tapi sampean sowan aku ya ora oleh ganggu. Tapi ya kudu ngene-ngene ae nganti mati ngene-ngene ae. Mbok di sing bener kok wae. Alah, Pangeran Fadhole Jember ora bener lah di sepuro ngono. Dadi ulama dhisik kepeksa diundang raja mesti asem nang ono sing nglindungi. Jadi Imam Bukhari inni la udhillul ilma wala ahmiluhu ila abwabis salat. Fa in kanat lahu hajah kon rini. Wes. Akhirnya sultane gelem. Oke, kita datang, tapi ngaji khusus. Dan jawab Imam Bukhari. Jawab Imam Bukhari ngene. La yasauni an akhussa bisimai qauman duna qaumin akharin. Aku ora iso ngaji mbek raja tok. Ilmu wae pangeran wae wong akeh. Ngaji mbek aku kudu bareng-bareng. Lan sampean ngaji niki bener rame-rame. Ana sing sugih, ana sing melarat, ana sing jabat, ana sing ora, ana sing nganggur, ana sing cuti, macam. Aneh-aneh. Oke takoki libur kan, libur Gus. Sing liyane sing gak nganggur yo.
ada pekerjaan, itu dadi situ. Kok hasil ilmu itu dawuh Imam Bukhari, la ya sauni an akhussa bisima qauman duna qaumin. Juga pas. Akhirnya sama itu persis ceritanya Imam Malik. Harun Ar-Rasyid akhirnya datang. Tapi jadi Harun Ar-Rasyid, saya ini raja, kasih waktu khusus. Jadi Malik yang ngono. Ilmu-ilmune pangeran, yo umat Kanjeng Nabi. Nak gelem ngaji umum, nak ora yo. Akhirnya Harun Ar-Rasyid itu jadi Imam Malik ning gone kursi. Liyane ning ngisor kabeh. Imam Malik sering ngaji. Wong golek ilmu kudu tawadhu. Sing ora barokah, medun. Ulama dhisik ku biasa ngomong ngono ngarepe presiden, bupati, gubernur biasa. Saiki aduh bupati. Kula nu rada kuat. Bupati gen kula biasa sowan kula. Nggih kula iki cita-cita kapan-kapan kula nak diundang ya teko. Mergo sering ning nggonku. Nanti nak sering ning nggonku berarti wis sopan. Tapi nak rong tau kula emoh. Kula rada egois ya Mas. Rada gengsinan kula Mas. Tapi kula lagi seneng kiai-kiai sing sering teko ning pundi kabupaten. Piye-piye nggih kreatif. Kowe aja geman nyalahno ra apik. Wong kabeh ana hikmah. Iku Imam Bukhari. Seneng kok madano mbek sinten? Mudene ra Imam Bukhari kok kon etika kados Imam. Jadi Imam Bukhari nak diundang kon mulang ning kerajaan niku innila udilul ilma. Kula lho mau ditakdirkan ngaji teng pendopo nggih purun. Mergo nggih kula ora Imam Bukhari. Tapi syaratnya mau lho. Bupatine kudu tau sowan aku dhewe. Tapi gimana nanti sowan kula, tapi kula dereng gelem. Tapi kapan-kapan gelem kula. Kapan. Ketoke wis mulai sopan sowan kula iki ngenteni. Ora kok kula sing nyambut moh kula tetep. Rasane kula digengsi. Tapi kula wong keramat nggih, dalah nggih tetep do sowan. Aku ora keramat wis teko ora dipethuki. Wong ora keramat cek inane wis moro cek apa. Jadi Imam Bukhari ku ngaji khusus ora gelem. Jare la ya sauni an akhussa bisima kauman duna kaumin akhiri. Niku dadi Imam Bukhari. Nah niki pas Imam Bukhari terus mulai gerah. Mulai gerah ku dia gerah di kampung itu. Tasken niku tenggene Samarkand nggih sarosan iki derek napa Uzbekistan. Iku mulai gerah niku ngeten. Ditunggoni murite niku niki kula waca ya. Famarido hatta wujiha ilaihi rasulun min ahli Samarkand. Yaltamisuna mil khurus ilaihim fa ajaba wa tahayya alirukub wala bisa kufaihi wa ta'ammama. Falamma masya qadra isrina khutwatan ila dabal yarkaba wa ana akhidun bi adudi qal arsiluni faqad itu. Jadi Imam Bukhari niki mulai badhe kabudut. Dene badhe pindah teng Samarkand. Ya mulane kados bapake Sunan Bonang niku jenenge Ibrahim Asmorokondi. Niku sangka bahasa Arab napa? Samarkand. Niku Uzbek. Mulane wong Jawa iki akeh wong alim mergo wali songo kok Samarkand. Samarkand daerahe sinten? Imam Bukhari. Kula gadah kanca penelitian teng Samarkand. Banyak tradisi teng mriku persis teng Indonesia. Di Samarkand itu kalau orang sholat di masjid iku separuh wiridan, separuh Melayu. Persis teng Indonesia. Jadi mergo tradisi ulama ku sitok wiridan gak wajib. Nek ora wajib ya ana sing nglakoni, pancen iku ibadah. Ya kudu ana sing ora nglakoni. Lha kok teng Indonesia, anggere bar Jumatan teng desa kula niku sing sos loro telu iku jek ning ije melok wiridan mbek kiai ini sing karek roh Melayu, termasuk kula sing melok Melayu niku. Iku ternyata disamarkan iki wonten masjid paling keren pun paling daerah wong saleh pun anggere bar salat ya ana sing mlayu. Nak Mekah kan mboten mlayu kabeh nak Mekah niku. Sitok pun ana sing wiridan anggere salam kan wong sudah langsung ilang, ketuane wae ilang pomene ya. Banyak langsung mirip tenan, batu salam kan langsung do. Teng Madinah nggih sami langsung bersalam nggih. Langsung do ngadeg. Nak Samarkand persis Indonesia. Karena Indonesia dulu niru Samarkand, angger salat ya. Dadi Jadi sholat, ana sing wiridan, ana sing ya ndak saling menghujat, ya tenang ya. Kalau nanti teng pondok sarang lami iki ngoten nek bar wiridan ya sing derek wiridan bangun ya namung pirang sok liyane ya mlayu. Kalau nanti teng Lirboyo jarak berkali-kali kalau teng Lirboyo wayahe sholat. Nggih ngoten. Tak delok santri bubar kabeh ana sing wiridan. Padha nang. Mulane khase pondok salaf yo separuh wiridan, separuh mlayu. Tapi sing aja paksa mlayu, nek kowe tengok-tengok ya tengok-tengok aja kok. Aja kok kiai ini Mustofa.
Kiai wiridan tinggal melayu nyak kiai yo keliru. Kiai ini sing nyak hukume Nabi ora wajib kok diwajib. Wajib. Angger gak wajib wis lawase mboten napa. Nah, kecuali sholat isya lagi 3 rakaat bubar, kudu amuk iku. Perkarane sholat kudu bubar, tapi nak wiridan kan Nabi juga kadang wiridan kadang ora. Cara ilmu usul fikih masalah wajibno barang ra wajib iku masalah dianggap pembuat syariat baru. Dia dianggap pembuat. Jadi nak cara ilmu usul fikih termasuk fasik adalah mewajibkan barang yang tidak wajib. Itu kriminal tenan. Mergo mengganggu definisi. Sing jenenge wajib ku nak dilakoni ganjaran ditinggal dosa. Lah nak wiridan kok wajib no berarti sing ninggal wiridan dosa. Berarti sak donya dosa kabeh mergo ora. Kowe iku gawe syariat tandingan. Makanya Nabi ra ngendikan ngono kok kowe muni. Wiridan ya keben, sing ora ya keben. Ya salami wae. Nah ternyata ditasken seperti itu. Tapi ya nak takoki sing apik endi ya sing apik sing pantes wiridan ya apike wiridan. Sing pantes ora ya apike. Kok senengane kok takok. Ya dulu pantes-pantesan to. Misale anake ning omah rewel ya pantese bubar. Nek sing nganggur timbang ning omah cuti ya apike wiridan. Mencuta cuti wae. Mustafa dari tawari wisata nek paham terus. Oh kiai elek. Ulama ditawari wisata. Sing rugen iki tak takoki. Lah monggo teng Gunung Kidul. Gak menarik kabeh. Kula niku dadi ulama nasib elek. Ndi penderek nang ngene. Gak mutu blas. Ya, tapi cobane ulama iku penderek sing ora jelas ngene. Kula nggih seneng mawon. Niku kawulane pangeran. Nggih niku napa? Yes, wis barno. Tapi soalnya aku gelem mungkin kok, ya, ya mas ya, ya nak gelem ya, gak iso enggak aku rubah. Ya lah ya enggak, nak Mustafa sing ngapain manitian itu. Marah lah, cuy goten sekarongan. Terus dulu orang renang. Wah, ilara kidul bingung. Biasanya sing rene do katokan seprapat iki kok. Sarungan jenggoten iki. Ya iku nak sing ngerok Densus 88 wah. Motifnya apa ini? Ayo, tangkep malah perkara tok. Imam Bukhari niki badhe kabudhen niku teng Samarkand. Yaltamisuna minhu al-khurus ilaihim. Ketika Imam Bukhari di kampungnya banyak fitnah, orang Samarkand sowan minta beliau, sudahlah jenengan hidup saja di Samarkand. Imam Bukhari setuju. Mergo ora raja. Dadi hasil ulama itu lucu, nak diaturi raja dingel-ngel. Mergo raja iku di kekuasaan, kadang ngaturi ulama iku mletene ra karuan. Tapi bareng wong Samarkand masyarakat biasa ngaturi Nabi kersa. Sinten Imam Bukhari? Aneh. Ane kula bupati kula wae do iri. Jenengan tak aturi kok angel, Gus. Tapi kula pirang desa niku terbelakang jenengan diaturi gelem. Kowe ora rasane dadi ulama ku apa kowe. Ulama jeneng diaturi wong melarat ngono pengapesan. Mulane kula tau dolan rugen bolak-balik. Gara-gara kalah mek konstitusi kok. Wes repot didang wong melarat terus pengapesan ulama. Mergo wa yuhibbul fuqara wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu marduhum. Dadi sifate Nabi seneng wong fakir ra diundang ya teko. Tapi nabi rojo saya naik. Tapi kan udang kula ora mergo alasan iku. Tapi kula kan kena konstitusi niku wae. Kena aturan wae. Dadi repot. Lah iya diundang rojo ape difasilitasi Imam Bukhari ra kersa. Bareng diundang wong Samarkand yaltamisu naminhu al-khurus ilaihim fa ajaba kersa. Iya coba aku pindah ning kampung. Ya ulama ku ya unik. Nah cara kiai saiki sing raja kersa, sing wong cilik. Ya oknum, tapi kok akeh. Katane oknum kan sithik wae. Lah ya wong kliru kan oknum, kudune kan sithik, kasuistik kan mestine. Oknum kok. Akeh. Ya oleh wae minta mana akhir. Ya mergo Imam sinten. Tapi kalau janji tenan, kalau suatu saat diundang bupati gitu teko.
Tapi asal bupati ini sering tinggal kulori. Di komunitas dokter Bojonegoro semua nontonan beku, dokter spesialis. Mungkin sering sowan kula ngaji temen. Mergo putus asa ngundang kula atau gelem. Bareng pun sering rawuh dengan kula cucuk teko, takoki. Lha Gus jenengan dungan teko. Ya mergo kowe ora wong sugih, sopan-sopan pe kiai ya. Jadi kula tak ngenteni dene sopan. Orang sopan ya kula jarake. Wa tahayya alil urukub. Pun bodhe numpak kendaraan wala bisa khufaihi wa ta'ammama. Bareng mulai melampah 20 jangkah kula gandeng wa ana akhidun bi adudi jari muridé qala arsiluni. Sik aku mbarno lepas. Faqad dhaiftu. Aku wis lemah, Jong. Fa arsalnahu kula lepas. Terus dia narak fadaa bida'awatin. Sumatto jaa faqad. Pun badhe donga terus ujug-ujug sumasala minhu arakun kasirun. Terus keluar keringat banyak. Wa kana qad qala lana. Jadi barang pun mulai keluar keringat banyak dawuh kafinuni fi salasati aswabin. Engko nak ngafani aku dobel telu jenenge. Nggih. Terus akhirnya kabundut wa sallaina alaihi wa wada'nahu fi khufrati. Faham min turabi qabrihi raihatun thayyibah kal miski. Wa damat ayaman wa ja'alan nas yakhtalifuna ilal qabri ayaman ya'khuduna min turabi. Niku kuburane Imam Bukhari ku faham min turabi qabri raihatun thayyibah. Jadi kuburane iku berbau napa? Misik. Lah niku unike ngeten, lagi-lagi Kanjeng Nabi terlibat. Dari khas ulama dhisik iku mesti Kanjeng Nabi ku pirsa. Akhbarona Muhammad bin Makki, sami itu Abdul Wahid bin Adam at-Tawalisi yaqul ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fin naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabi. Wa huwa waqifun fi mawdi'in fasallamtu alaihi faradda alaihi assalam. Faqultu ma wuqufuka huna ya Rasulullah qal antaziru Muhammad bin Ismail. Jadi ana wali niku ngerti Kanjeng Nabi ku duduk di pintu gerbang Samarkand. Terus ditakok, ya Rasulullah jenengan kok teng mriki ya? Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Jadi Kanjeng Nabi, aku ngenteni Muhammad. Lha iku wali yang beda daerah langsung sowan ke sana. Falam makana ba'da yamin balagoni mautu. Fanazartu fa idzan huwa qad mata fi sa'ah allati ra'aitu fiha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari badhe kapundhut ulama ngipi ketemu Kanjeng. Ditakok, ya Rasulullah jenengan kok teng Samarkand? Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Jadi apa yang kapundhut itu dinteni Kanjeng Nabi. Ora kaya kowe. Sing ngenteni malaikat Malik. Semangat pol jenenge sinten? Dadi riyen ngoten. Sampeyan tak critani. Imam Ghazali niku sing nyolati dhek niku ora ana sing terlambat, padahal butuh perjalanan 3 hari. Ora ana HP riyen, ora ana WA kok sampeyan nganggur-nganggur sampeyan WA-anan. Niku gara-gara Imam Ghazali kan kapundhut dina Senin. Niku dina Kamis dikandani kanca-kancane. Aku nak mati salati. Lah kapan mati ya belum dirongkas. Iku gampangane ngoten cocokan. Lah niku wonten sing ngipi ulama ngipi Nabi Adam kapundhut. Macam-macam. Ketika Imam Syafi'i kabudut, ono ulama ngipi Kanjeng Nabi kabudut. Artinya Kanjeng Nabi kabudut berarti warise kabudut. Terus Imam Ghazali badhe kabudut niku isu-isu niku sore ya. Jadi malam berarti Ahad sore iku belanja dhewe ning pasar tuku kafan. Sekolah aku sesuk nak mati, kafan iki terus aturane ngene-ngene. Engko sing nyolati aku pertama wong iki. Didaftar mbek Imam Ghazali. Bareng badhe subuh kowe aja ngiasno sing ora wali, mosok wong roh matine. Kowe ora wali kok bakas wali. Sakno to ae ora wali kok protes. Jare ada dia jenenge Majduddin. Alayya bil kafan. Kapan ku ndi, Jong? Bar salat subuh diambung. Terus bar pesen kok sing nyolati aku iki terus diambung terus ngendikan, "Ya Allah, ridon bil intiqal ilaika." Pun Gusti kula siap pindah teng jenengan. Terus kabundut. Lha iku adike bingung. Waduh. Wong sing disebut kok jarake sekian mil teko ta. Kang sedhik wong teko. Lho kok jenengan tak lambat. Aku wis wingi diomongi kon. Ya kaya Imam Bukhari kan dadi kancane kudu dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan datang mriki, aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Jam nyamene kok dekne teko. Lha iku kapundhute sesuai jam sing ketemune Nabi jam sakmene. Tapi katanya nak Mustafa Ruhin mati ya ora ono beritane wis mati. Dadi dhisik.
Terus Imam Bukhari ku ya unik, kapundhute iku kana dzalika lailatas sabti lailata Idul Fitri sanata sittin wa khamsina mi'atan. Dadi kapundhute iku taun 256 Hijriah malam Setu